Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana kabura 'alaika i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama' fata'tiyahum bi ayah walau sya'allahu la jama'ahum 'alal huda fala takunanna minal jahilin. Wa in kana lan umpama dadi apa i'raduhum apa leningu wong-wong kafir. Aiduma tegese wa ing kana lamun dianggep ana. Apa saan. Iku ngene. Saan niku waqi'atul hal. Leres ya wa ing kana iki. Iku kabura iku dianggep gedhe, ale kae ngatasé sira apa apa leningu wong kafir. Anil Islami sanging Islam. Lihir sihim krono lihir sika ini kafir. Apa? Ayat niki ayat yang paling banyak kula teliti tentang mukjizat. Wa in kana lamun ana apa saan, maknane saan niku waqi'atul hal. Kalau memang faktanya itu begini, iku kabura itu dadi gede. Agama itu gede, itu dianggap gede. Aneh kan ngatas sisi apa? Rodulum apa le mengo kufar. Mengo anil Islami sanil Islam. Lihir sika krono banget kepingine sira. Pirsa niku kepengin sing santet wong Arab nak muni pirsa. Alaihim ing atase kufar. To alaihim ing atase imane kufar. Hadani yo alaihi imam iki bilo ya alaihi. Maksudnya sakjane ora alaihim islamihim boten orangnya tapi apa? Islam. Tapi salah bahasa ngoten. Fa'in tatok tamongko lamun kuwasa sira. Maksud iso sira. Kuwasa te iso sira. Antak taziya ing yen to goleki sira utawa nyiptakno sira. Untuk sampean maknane harus ulun. Napakon ing dalan terus ning bumi ning terowongan jenenge nafak. Kabeh teng Mekah sak niki, anggere ana terowongan bawah tanah jenenge napa? Nafak. Bahasa Arab terowongan bawah tanah napa? Nafak. Taroban tegese terowongan. Fil ardi kang mlebu ning jero bumi. Ausulaman to kuwe kuwasa gawe tangga. Karena jarane sulamu taufik tangga menuju napa? Taufik. Mat adan tegese nggon munggah. Sistama ing dalam langit. Fatak tiya mongko dadi sebabe iso nekakno sira ing para kufar di ayatin kelan dua ayat. Mimma sanging perkara istarahu kang padha jaluk sapa kufar yo fak al mongko lakoni sira. Fal makna mongko di makna ngene, annaka sak temni sira ula tastati ora kuwasa sira dalika mengkono-mengkono Isyanal ayat. Gawe ayat sing mbok karepno dhewe. Mulane fasbir mongko sabar sira. Hatta yahkumati gawe keputusan sapa Allah. Walau sa'a mau mengertakno sapa Allah hidayah to ing ngekeki petunjuk wong kafir. La jamaah ini ngomongno sapa Allah para radise ngatasi petunjuk. Wala kilam yasak tapi orang ngersano sapa Allah dalika ing mengkono-mengkono al-jam'a alal hidayah. Dalika dalika hidayah. Falam yukminu mengkora iman sapa kufar atau sapa wong iku ning peristiwa itu. Ya angel mana. Mari mampu dene ngono kok. Mun nilai salah sitok, kene wis nilai salah sitok. Jadi ono 1 ben 2. Jadi wis ra sambung to. Sitok 1 sitok 2. Mboten sampean adarani mukjizat iki. Aku takok cara umume wong nak meyakini mukjizat itu sesuatu sing wong ra iso apa sing tawangane ra iso. Balik rasa mikir ora kelas sing balik. Ilmu ngene iki ra kelas sing balik. Saya yang gede sing darani mukjizat yo. Ada yang balik lah nek saya jawab. Ada lisensi sertifikat. Sertifikat halal. Nah makanya itu kan jadi perdebatan. Jadi perdebatannya semua ulama, bukan mufassir saja, semua ulama. Sebetulnya ketika kita hidup, ya kan kita sekarang hidup.
Itu sebenarnya dengan hidup kita tahu apa dengan hidup kita tidak tahu? Tak latih pinter. Ayo, dengan hidup kita tahu apa dengan hidup kita tidak tahu? Cara ilmu yang gampang-gampang ya. Ilmu yang balik lah, ilmu yang gampang-gampang. Normalnya kan dengan hidup kita tahu. Tapi faktanya manusia itu justru dengan hidup menjadi tidak tahu. Kalau wong katokan cekak, roh duit, roh wong ayu-ayu, roh pejabat, disugio-sugio. Akhirnya dengan hidup malah kita tidak tahu karena banyak hijab. Nah, gue nak wis mati malah roh. Misalnya gini. Di zaman yang dunia kan salam minta beliau orang tua kan penting ya, wakeh. Tapi kok nang akhirat ngerti, yang penting sujud karena itu yang jadi identitas Anda di akhirat. Bahwa kenangan kita pernah sujud itu luar biasa. Jika kamu itu ingin semua hidup kamu menjadi sujud, karena ternyata yang ada di mizan Anda, di timbangan Anda itu sujud. Bongso salam template di sujud-sujud, soiful fadilah, wan musibah bobo. Itu enggak apa? Enggak penting. Diterbangi tolak al-qadr itu serap penting. Oh, harus doa. Yang penting itu, nah, sebab itu dengan hidup kita menjadi tidak tahu karena sekian banyak hijab, apa? Dan itu juga sah, teori itu juga sah. Tapi tidak selalu, teori itu juga sah. Makanya Quran pernah istilahkan orang kalau sudah mati itu jadi pinter. Oh ya Abu Jalal itu kan pinter, Fir'aun itu pinter karena dia tahu sesuatu yang hakikat. Itu disebut fakashafna angka wito aka fabasorukal yauma hadid. Kowe nek mati, wito tak tutup, terus kowe saiki cerdas banget. Hadid itu mana cerdas banget. Kowe kira tenang. Ternyata kenangan terbaik Anda di dunia itu bukan sugio-sugio, bukan duit, bukan kenal presiden, bukan akan mati, tapi pas kowe momen ikhlas. Entah sekian menit, mungkin sekian detik momen. Nah, berarti kue sudah mengalami kasbul kotor, sesuatu yang jadi hijab hilang semua, terus kita tahu hakikatul amri. Tapi sialnya kita, pas tahu hakikatul amri, pas waya disalahno pengiran. Waya mungkin. Itu sebenarnya disebut kalla lau ta'lamuna ilmal yakin. Pas ilmal yakin, pas la tarawunnal. Pas kenal ilmu hakikat pertama, pas waya mlebu. Jadi pas bukan wis roh kowe. Duit sujud penting di. Sujud, tapi kira tahu muni alhamdulillah pas sujud. Pas duit muni. Menawa. Kira-kira ngono. Jadi kecuali ke bata pengira, tapi kalau gak atau gigi sujud. Ya karena kok pengiran ngandel ta ora. Maksudnya nak dia aku gue jujur apa tambah jujur kan ora roh. Untuk pengiran dewe gitu. Makanya ini penting. Jadi makanya kalau bisa kasuf itu sekarang. Makanya ketika ini Sengarang Hikam itu orang yang enggak pernah mukasabah zaman hidup itu kata beliau sangat ekstrim. Yukhawfu alimin su'il khotimah. Dia ditakutkan su'ul karena dia lama sekali tidak tahu hakikatul amal. Makanya entah sekian detik, entah sekian menit, orang itu harus pernah kasih. Jelas aku tahu aman, harus tahu berkali-kali. Bukan ini gagah-gagahan jadi wali ini tidak penting, wali tidak penting, yang penting pernah kasih. Sehingga kasih itu maknanya pernah kamu tahu bahwa dunia ini ada hakikatul amri. Jadi tidak harus masuk jadi wali besar, terabakat lagi. Wong di arani subul fadilah cek seneng ra. Wong sing ngomong MC ora pangeran, ora ngarah dadi hukum. Kecuali sing ngendikan subul fadilah pangeran. Wah, itu dadi hukum langit bumi. Malaikat Jibril melok ngakui nek iku subul. Fadilah pangeran sing ngendikan MC yo. Malah malaikat tenane. Toha lah tidak toha. Tenan. Lah ya, ora malaikat komuni merah ikhlas. Komuni merah ikhlas. Komune malaikat. Nanti ngedikan pangeran atau kaji nabi kabeh tunduk. Di hukum. Ini ngomong MC. Mesti iso ora. Ya tak warai ilmu hakikat ini penting. Ben kamu enggak jadi orang kafir. Karena nanti ini kaitannya dengan orang kafir. Nah, kasuf ini penting sekali. Misalnya saya kan sekarang masih hidup.
Ya ora santri ra jelas-jelas ning ngaji kok kitab, semuanya macam. Jenenge urip ya roh. Ya jenenge urip. Kemudian saya nganggap sampean ini penting semua. Jika saya nganggap sampean penting karena jumlahnya banyak, maka saya ini orang bodoh sekali. Karena makhluk sing la yadurru ala yanfa anggap penting. Tapi nak saya melihat ini digerakkan oleh Allah. Zaman gini kok ana wong tafsir apa? Lalu nak gak pengen sing ngertakno gak iso. Wes gak iso. 0102 ra iso mesti digerakno. Mesti gitu. Itu wong zaman gini kok digerakno tafsir. Wong kan aneh tenan. Terus ra paham lah kowe dhewe. Angel meneh Mas. Umumnya wong ora paham kan sopan iki gak ora paham lah kowe dhewe. Umumnya kan agak pangeran sing gawe ra iso. Nah, berarti itu makomnya menyaksikan semua itu minallah wa ilallah. Makanya cara hikam kan gitu. Jika Anda mendapat nikmat, senang kalau itu nikmat, maka Anda kapitalistik. Karena wong kafir lah, ya. Misalnya kita senang di duit. Lonte nganti jadi lonte, mereka senang duit. Copet nganti jadi copet, senang. Lah anak saya ini gue senang duit, bedanya apa? Lonte ke copet. Ya itu senangnya nak untuk duit. Itu kan satu kesenangan sing yaktariku ma'anal fustak. Cari Imam Ghazali nak kritik nak seneng jimat, seneng wikok dari pitik lu ya akeh jimat timbang kowe. Imam Ghazali nak contohnya ya pitik. Kapan dene ro pitik ngono ya ora. Kita contohnya. Nak kowe bangga mergo manamake fal damus aktaru akhlak. Paham? Jadi ini nyontokno sekian kejadian. Jadi kamu jangan bangga nikmat sing yastariku ma'akal bahaim wal fustak. Ya tadi, misalnya kita jadi kiai itu, duit itu penting. Kalau usah kiai sing ngomong ngono itu. Lonte nganti dadi lonte mergo nak duit itu penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nak duit itu penting. Lah iki kiai ini malah ngomong duit itu penting. Ilmunya kan setingkat. Ya tapi nak muni tahajud itu penting. Ikhlas itu penting. Oh, ra iso coba ngomong ngono. Ronde ra iso. Ikhlas itu penting. Tahajud itu penting. Ojo ana tambane ikhlas. Kecuali tahajud profesi golek wong akeh terus ana tangune iku beda neh, paham ya. Ya ana tahajud profesi ya ana zaman akhir, paham. Ini kan cerita ya tahajud ikhlas. Ini penting kalau utarakan karena nikmat sing makanya sampai wong-wong wali istilah bahasane pangeran khusus orang khusus. Karena cara berpikir itu enggak ada kembarannya, apa? Enggak ada apa? Kembaran. Kemudian kenapa Anda nganggap sujud itu penting? Karena nanti setelah Anda di akhirat akan tahu betapa tidak pentingnya kita. Misalnya saya hitung, misalnya aku jadi malaikat tukang nyatet nyawane Tuhan, nyawane ISIS itu. Misalnya nyawani ISIS itu 10 tahun kas misalnya. Orang mulai tahun kas, bagaimana mesti ini. Kemudian aku roh khayale orang itu bayangno di rezeki 30 tahun lagi. Bagi malaikat sing nyatet goblok ya umure ra nganti sakmono kok diperjamno nganti sakmono. Terus saya tahu betul kalau duit lu mari hisab, pengaruh yo mari hisab, kehormatan mari hisab. Wong barang mari hisab kok dikumpulno. Cara wong sing roh hakikat kan aneh kabeh. Ya iya, kumpul uang kan mari hisab, bersih kok. Paham ya? Kumpul dunya ya mari hisab. Marat dadi bebane wong ya mari. Itu marat yo pelajaran. Wes pokoke kabeh, terus malaikat kan ngrasa wong barang mari hisab kok dikumpul. Kemudian ke pas sujud gak nikmati. Tapi pas ngumpul duit 2 juta dinikmati. Besok ditabung itu, nek kumpul akeh tuh kono tahu, ben anak putune ora kelaparan. Pokoknya kayak pinter Cina maksudnya. Ini kan terjadi aneh. Setelah dia mati, ternyata mau sujud sitok sing ditampa pangeran. Liyane kabeh ora ono gunane, dia nangis. Wa hal kana hayati kulluha sujudan. Mbok yo urip itu kabeh sujud. Nah ini terus. Nah ini kasep sing terlambat. Nah, pas kasep ngono iku pangeran wis buka. Kalau ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawun nal yakin pas kasep pas wae mlebu neraka. Itu nabi bilang kita jangan kalah. Marane iki dilatih. Zaman itu dilatih. Tadi misalnya ke pas sujud pangeran dari dulu Gusti kula ora urip yo ora melak urip. Ya kula urip yo ora melak milih urip. Kula urip iki ngerti-ngerti urip.
Sebab kula urip ya ora roh. Mergo roh. Kula roh ya ora roh, kulil ruh min amri apa? Roh. Jika nanti kalau kamu mati santai. Zaman aku urip ya ora roh sebab urip. Engko aku mati ya ora roh sebab mati. Akhirnya makom inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nah selama ini imanem kan gak ngono. Masalah urip kira sebab. Kenapa aku urip? Mergo aku di duit. Aku ora lara jantung, ora lara paru-paru. Mulane aku urip. Kenapa kok seneng? Mergo di duit di pengaruh. Kowe nak disebut pangeran pelo. Nah, nak utek temjek ngono iku mirip wong kafir. Meskipun ke bangsa Indonesia tapi dia tetap bangsa Indonesia tapi dia kelakuan itu mirip wong kafir. Ya iku wong-wong sing nak disebut Allah pelo, disebut liyane gak pelo. Iku sampai kita ngalami iza zikra wa wahdahu ma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Wa iza zikra ladina bi dunihi idza hum yastabshirun. Jadi nak, kenapa wong kok iso seneng? Mergo di duwe akeh. Yo tenang, yen zaman akhir penting duwe akeh. Saiki omongan ngene iku lonte iso to. Wong fasik iso to ora? Iku kok melok-melok iku. Gawam ikhya. Jalalain ora trimo gawam sawi. Lu gawa sawi kok trimo iso ngomong ngono. Iku ora usah ngaji sawi. Langkon itu. Nak trimo iso ngomong ngono iku ora usah ngaji. Lawan dia. Nah, ketika nanti kasus, makanya saya pribadi aku tambah iman dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong nak wis tahu kasus, itu tambah iman tenan dengan ini. Haji Nabi ketara kesana. Suatu saat sampean ilmune kaya aku, wis ora kudu persis, pokoke sak persen. Iku maca hadis gak nangis gak iso. Nabi ku nak muji sujud sampai gini. Ketika nanti kiamat kata Nabi, wa hatta takuna sajdatul wahidatu khairun minad dunya wa ma fiha. Nabi nak nyifati sujud sampai seperti itu. Oh mati ra ngari itu wis balik lah ra itu. Nabi nak nyifati sujud sitok luwih apik timbang donya sak isi. Mergo tahu betul ketika nanti kita di akhirat kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sujud. Tapi problemnya saat kita sujud gak nikmati, saat tidur nikmati. Dan nanti orang disuruh ikut sing tahu dibujo-bujo ning donya. Jadi mujo-mujo duit kono aja mbek 5 mbek duit kono melok duit. Duit mlakune mau neraka ta, dikono alamate. Duit halal lah maksudnya. Pemerintah yang haram. Tapi nak sing halal nerakane ora nganti mlebu. Tapi tetep mlakune rono. Yo alamate rono. Kan muni alamate to. Engko langsung wedi yo. Mbek melarat yo ngel-ngelo aku tuh. Ya juga ra. Sing penting wani kitab apa? Wani kitab. Wong dunya wis halal wa hijab wa haramuha iqab. Apa? Halal wa hijab wa haramuha iqab masyhur. Nak halal hijab haram. Makanya cara kula sampai anak suami dadi dia, itu latihan. Terus dipaksa ikhlas itu. Terus dipaksa. Tapi kula ngene kan jadi pengaruh kata tak paksa. Kabeh umat Kanjeng Nabi. Kabeh iku iso ngaji barokah hidayah te pengenan. Pinter tinggal pangeran, sing gerakno ngaji yo pengenan. Dadi kula niku ora kepikiran. Ora kepikiran sampean ngaji, ora kepikiran. Soale la haula wala quwata illa billah. Tak delok pangeran. Delok kowe rugi. Jadi lah terus kenapa kayak mulang? Ya karena pangeran majibno wong alim itu mulang gitu. Oke Pak Ajruhu ala Allah sudah. Uripku terserah mengen. Gantung nopo mana ora urip kok. Utang dhewe akeh kasus akeh. Makanya ini rumah tenan. Kula niku besok entah nanti dicetak apa enggak juga penting. Saya juga agak ingin nyetak karena saya takut. Tapi ya suatu saat mungkin kalau Allah memberi isyarat saya nyetak. Saya itu punya buku khusus tentang fadhil itu sujud. Dan itu menjadi dalailun nubuwah. Ya, menjadi dalailun nubuwah. Betapa Nabi itu benar-benar Nabi. Ketika ada orang sahabat yang dari Nabi lama sekali. Nah, Nabi kan sebagai orang yang sangat-sangat sosial kan, kamu minta apa? Punya gue ya cerdas. Nanti Nabi kasih waktu saya 2 atau 3 hari. Saya nanti baru minta permohonan saya. Setelah 2 hari atau 3 hari ketemu Nabi. Kamu minta apa? Lalu aneh, as'aluka murafaqataka fil jannah. Saya nanti minta jadi teman kamu di surga. Nabi itu tenan iku tok nggih. Diwarai wong apa karepmu dhewe.
Mboten Nabi, mboten enten sing marahi. Cuma kalau angen-angen misalnya kalau njuk sapi, njuk unta, njuk apa donya aku mesti entek. Tapi padha-padha ora entek nggih, kancani jenengan teng swarga. Tapi apa kata Nabi? Nabi spontan ngendikan, fa'inni ala nafsika bi kasratis sujud. Wis aku tulung yo, kowe yo melok-melok sujud. Aku bantu untuk mewujudkan keinginan kamu itu. Kamu juga harus sering-sering sujud. Fa'inni ala nafsika bi kasratis. Jadi maknane fa'inni mongko nulunga sira ning ingsun ala nafsika ing atase ngurusi awakmu dhewe bi kasratis sujud. Itu Rasulullah yang afdhalul khalqi saja ana wong njaluk swarga iku. Kon wonge kon urun sujud. Saiki kiai swargane ra mesti tak sanggup beres gak. Iki Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Iku ora wani nanggung swargane wong kecuali wong iku gelem akeh ora kira sujud gelem ngekeh-ngekehno. Terus saya pernah menulis Fadhailul Umar radhiyallahu anhu. Itu yang paling saya kenang. Saya kan punya hadis Musnad Ahmad. Dan itu hingga detik ini saya belum pernah baca nggak nangis karena memang saya baca di momen-momen yang pas usul. Karena saya punya utang jasa sama Imam Ahmad. Nah, akhirnya utang jasa murah roh. Utang jasa gue ya nyalami tempel. Ini seperti itu saya lah. Di politik, di kota alam tempel, eleng, nasi bungsu juga itu. Mon boleh duit itu penting kan, tapi si ngomongin rasa kue. Tak cilik-cilik gue roh. Wong pasek yo. Rasa tersinggung biasa. Gue tobat yo kliwat oh. Biasa. Terus no ada mesti wong pangeran Ghafurur Rahim. Tenang ya. Cuma tak elingno. Sayyidina Umar kita pas ditusuk ambek wong. Ya pas ditusuk di sudut. Niku sekaruan beliau sudah berceceran darah. Wis jelas kapundhut. Wis ora mungkin kapundhut, mesti kapundhut. Disusul oleh Abu Lulu sing masyhur jeneng Abu Lulu Al-Majusi. Niku takokan pertama ngene rungokno tenan. Betapa pentingnya sujud. Dan itu saya tulis dalam buku saya Fadhail. Takokane pertama Umar ini. Sing nusuk aku sapa? Yang Majusi, Gulamul Muhirah. Niku penjak ini Muhirah. Terus dari Umar dekne Majusi, nggih Majusi. Alhamdulillah kata. Sebenarnya alhamdulillah lam yas almaniyati tahta rajulin sajatalaka sadqa uhajuni laka biha yaumil qiyamah. Kulo cek apal saking aja. Matur nuwun Gusti. Kulo niki pemarah kata Umar. Saya ini pemarah. Alhamdulillah jenengan negir mateni kulo lewat orang yang enggak pernah sujud kepada engkau. Piye nak tahu sujud? Kulo ora iso nuntut dene. Piye tahu sujud jenengan? Saking khosyahnya Umar sama sujud. Oke. Itu Umar. Siapa yang enggak tahu Umar bin ahli jannah? Nak dekne tahu sujud kok kula tuntut mlebu neraka. Kula izin piye wong tahu sujud itu tetep berak mlebu swarga. Padahal kula ni wonge dedaman kan. Aku nuntutan. Maksudnya mesti tak tuntut. Aku nuntut aku rawani mergo dekne tahu sujud. Jadi kok cara Umar beneran tidak enen neraka. Ora tahu apa? Kayak itu dulu sahabat. Alhamdulillah alladzi ja'ala maniyati biya dirujudin la yasudu laka sadqa tuhajuni dia yaumal qiyamah. Jadi siapapun yang pernah sujud itu sudah berhak dia masuk surga. Soal kapannya ra penting. Artinya betapa spesialnya sujud. Dan nanti ketika kita di akhirat iku roh kabeh ternyata kenangan Anda terbaik di dunia adalah sujud. Sing kuwe zaman ning donya ngono iku ora pati roh. Penting ya dhuwit, sugih-sugih dipucuk lakon nang. Lah kowe ora tau kasep ngene iki, pas kasep pas wae neraka. Makane nek iso cuman kasep pas. Ya sampai kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin pas tok ilmal yakin la tarawunal cuman. Aku ngaji kok cah cilik, jadi senang berperainan. Aku ketemu ya kalau, jadi aku kalau butuh senang perainan itu senang. Perainan kok ngaji sampai 3 Juli gitu. Lumayan perai 4 bulan, jadi gak sumpah. Senang kan perainan. Memang orang monitor itu bangun. Jadi kalau iso uzlah sinau isya, iso sinau kitab tasawuf, kalau tinggal guru.
Rada kacau bisa kadang di SMS Gus kapan ngaji nek kiai. Kiai kok didik udah sodok. Nah ini pensampan ngerti. Makanya ketika Ka'bah dibangun spesial itu, Ka'bah dibangun spesial, dipilihkan tanah suci, dipilihkan oleh Allah suratul ardi itu sering apa? Ternyata Ka'bah yang sakral itu oleh Allah dikomentari sederhana, lit-ta'ifina wal 'akifina warka'i sujud. Jadi Ka'bah dibuat sedemikian rupa, serba istimewa. Itu ternyata motifnya ada satu, supaya dipakai orang-orang sujud. Tentu yang kelar umroh di sana sujud dengan Ka'bah, yang enggak itu dipakai arah kiblat. Tapi tetap sujud ini menjadi al-maksudul azam. Ka'bah dibikin itu untuk orang-orang yang sujud. Bukan sujud untuk Ka'bah, tapi Ka'bah dibikin untuk fasilitasi orang-orang. Luar biasa sujud ini sujud. Tapi problemnya kita tahu itu setelah mati. Nah, yang jenis ini yang persis gawe Kanjeng Nabi anna sunyamun wa idamatu indabau. Jadi manusia hakikatnya malah saiki ora roh. Sebenarnya mati dadi roh. Makanya pertanyaan saya, kowe urip ben roh apa mergo urip kowe ora roh? Perkara urip ora roh. Kok kakek anak iki? Aku ora jenis iku, Pak. Aku mau ngono iki. Ya, nanti menurut ayat apa nak gawe Nabi annasu niyah. Saya gawe idamatu indabau. Lalu sebenarnya misalnya ketemu pangeran kok kena hisab ra lorong. Kowe muni, wah kenal presiden itu penting, kenal menteri penting, kenal wong sugih penting. Oleh muni penting semuanya duniawi. Gak tahu keterucut muni sujud itu penting. Terus kan direkam nang mahsyar. Direkam nang mahsyar. Omongan muni direkam nang mahsyar. Barang kowe muni kenal bupati penting, kenal wong sugih penting, kenal wong ayu penting. Wis kono marani wong semua anggap penting. Gak tahu keterucut muni sujud penting. Wah, habis yakin habis. Aku ora tau muni ngono, alhamdulillah. Oh, tuntas. Itu sebenarnya fakasabna anggal itu ada fabasurukal yauma. Ya kita jangan sampai nanti di masa digawe pangeran maka dukun tapi ghaflatin min hada. Kira lali pentingnya sujud. Fakasabna anggal itu ada. Saiki kita kasab. Fabasurukal yauma hadis. Saiki mripatem dadi cerdas. Hadis itu tajam. Roh kabeh tapi wis kliwat. Kulo ini jarang sholat sunat, jarang sekali. Selain ibu, dia banyak makom kulo seperti itu. Tapi kulo orang sujud itu tak nikmati teman. Karena itu kenangan terbaik saya di dunia. Kulo nabi nak sujud rakoy kowe kan kowe formalitas dal subhanallah rabbil alamin. Mengkalo terus formal loh. Formalitas. Oh nabi nak sujud tuh, oh jos tenan. Nabi nak sujud itu oke dua standar itu, standar MUI lah kemana. Nabi nak sujud itu nganti rambut wabeh disebut. Sampai kene ngapal kan. Saya itu enggak pernah ngapalkan hadis itu, tapi spontan itu hafal. Bukan karena ngapalkan ya, tapi memang ya seperti itu. Jadi Nabi naik sujud sajadah kala kawat wa sam'i wa basari wa mukhi wa admi wa sya'ri. Sampai wa mastaqallat bi qadami. Nabi, ya Allah yang sujud kepada Engkau itu wajah saya, pendengaran sampai wa mukhi sumsum saya, wa sya'ri rambut saya, wa dami wa asbi semua itu. Tapi Nabi ngedikan gitu itu spontan karena ingin mengekspresikan ketergantungannya sama Allah sampai mengistilahkan rambut kula ge derek sujud, sumsum kula ge derek sujud, wa asbi wa mukhi wa asmi wa dam sampai. Sujud kan enggak. Sujud sit terus donga. Kan krungu kabar nak donga pas sujud mandi. Wah itu langsung. Hubungannya mbek pangeran kepentingan. Jadi sebetulnya partai politik. Wah, kowe politikus ulung, tekan pas munajat mbek pangeran sing mbok sebut yo kepentingan. Lah yo kepentingan niku utek-utek. Aku ora tau donga pas itu. Ya ora kok krana, ya ngerti anak itu donga paling mandi, tapi takut ya Allah. Di momen yang sesakral ini aku sing ngomong hadun, izin cara wong waras izin. Ya tapi mau cerita ae kira rasa terus. Misalnya kepeksa donga ya dunia akhirat donga napa? Ini penting kalau utama. Jadi paling enggak sampai ngaji saya itu saya punya kenangan bahwa saya pernah menjelaskan. Makanya saya tuh pengagum Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu kasar ngoten. Justru kasarnya dia, Gusti, sapa sumatene yang majusi ya Amirul Mukminin. Langsung nih alhamdulillah alladzi ja'ala maniyati bi yadil la yasjudu laka sajdah yuhasibu ya yaumil qiyamah. Artinya apa? Betapa hormatnya Umar pada sing jenenge sujud. Nganti misalnya sing tahu sujud kok mateni dekne gampang ape nuntut. Mergo piye tahu sujud sing pangeran wis dadekno sah
mlebu swarga. Terus cara pengiran takon, "Mas, wong tau sujud be aku kok kon mlebu neraka." Piye tau sujud be aku kok kon mlebu neraka. Ora pantes memang. Gak iso jawab nek kira-kira. Nah, tapi piye mateni lha ya kira sak walung di swarga. Kayak apa? Nah itu, Quran harus dibaca seperti saya ini. Jika kamu tahu kualitas kata wasjud, warrukais sujud. Astajidun apa sing ayat astaibunal afidunal hamidunat sayyunal rafiunat sajidun. Itu disebut identitasnya wong ya astaibun. Makamu wis sering tobat kan. Meskipun sering balik neh. Jelas kan sering tobat. Kan nangis yo sering. Bariku yo balik neh berarti. Engko perkara ini tuh kepenek lah. Engko ono dhuwit lali. Tak jamin rai-rai ketemu. Terus apa astajibin termasuk orang baik disebut pengiran apa? Maka semua kenangannya Nabi dulu itu adalah sujud. Ya atau sholat misalnya itu Nabi Musa itu kuburan orang sama masyhur nih udah hati-hati sopan. Waro'ai itu Musa yusolli taktal katibil ahmad. Aku delok Musa ini semua penggaweane sholat. Makanya ada wali ditanya Allah, "Kowe seneng di swarga?" Takoke, "Teng swarga wonten sholat." Ya kowe oleh sholat. Idan ya kalau gitu saya mau masuk surga. Karena dia tidak bisa bayangkan kok ning swarga apa mau mergo dendam bojo elek sampean mek. Bayang ngloni widadari terus mangan enak kok kapok melarat ning ngomong. Iku kan fatek lah di selera ngono. Mulane swargamu iku sumarane toha barang. Iku swargane yo kelas-kelas umum. Iku sing wasabul yamin ma'asabul iku bijidri maksud wa talqim mandud wa dilim maksud pokoke pakanan ituan makanan. Saya nak mukarrabin fa'ama ingkana minal mukarrabin ora iso digawe parohum warisan. Semua surganya itu berbentuk rohani. Mergo jajar pangeran. Makanya gak iso diredakseno parohum warisan. Ngono ya. Jadi nak asabul yamin yo mau sing kapok-kapok melarat ning donya swargane mau bijidri maksud wa talqim mandud wa qurun in samtalil il maknun. Tapi nak mukarrabin Allah nyifati parohum warisan. Jadi disebut mala enaroat wala uduna samiat wala qatara ala qalbi. Nah swargamu kan mirip-mirip sing donya. Karena ya rom kok ikut ilmu kok. Tapi ya apa ya wis seneng lumayan. Makanya masyhur ning wali-wali nak wali gejolokan kan masyhur. Abu Yazid tahu gejolok mitra-mitra wali. Ya Abu Yazid mlebu swarga terus protes ya pangeran Gusti, kenapa umat saya, murid kan ajaran ini bahasa tasawuf kan murid. Kenapa murid saya enggak ada di sini padahal saya ini sowan jenengan. Murid-murid semi ibadah krana kepengin mlebu swarga mangan turu enak. Iku ning pawon. Ya akhirnya tak turuti, ora kepen ketemu aku. Maksudnya orientasi wong ngono iku kan mangan kelon. Ya dari pengen tak turuti, ora kepen ketemu aku. Lah anak kowe mlebu swarga kepen ketemu aku ya saiki ning kene mbak aku ya. Murid tem ra usah ora kepengin. Saya nek ana to barang ku ning guri. Pawon yo. Jadi sebenarnya ora ketemu aku. Ning swarga. Ya ning swarga. Murid barang ora ketemu. Pawon. Bapak tak nunimu. Ya eling-eling. Makanya pertanyaan saya tadi wis iso jawab. Karena hidup kita tidak tahu, apa karena tahu kita hidup? Karena hidup kita tidak tahu. Makomem loh, orang makomem poro. Karena tadi dengan banyak hidup ini kita wong ayu penting, duit penting, pangan. Jadi yang kita lihat malah semuanya jadi hijab. Jadi hijab ini wong sing ngalami sebenarnya di kitab Allah. Laqad kunta fi qablatin min hada fakashafna angka itu akab abasrul kaljum. Itu kayak nabi wong soleh. Kanjeng Nabi sampe tak critani disiksa ning gone kampung Yalil. Ya teng Thaif nggih, kampunge jenenge napa? Yalil. Disiksa koyo iku dongane ngeten tok. Ketika disiksa sampai musuhe wis sakit besar. Ora musuhe wis sakit. Sampai musuhe ngekeki kitfan min inabil. Mergo ngerti Nabi kelaparan iki apa berdarah-darah. Wong sing ngantemi wong bodho-bodho, wong Arab sange sombonge. Ngantemi Nabi emoh mergo wedi tangane rusak. Dadi nyewa wong bodho-bodho. Masyhur niku. Nabi ketika hijrah tok sing ngantemi kafir Quraisy apa kongkonan. Kongkonan.
Agrau sufaha bodho-bodho Muhammad antemi. Wong bid'ah. Jadi kalau ada bid'ah tenang aja. Berarti kita mirip Kanjeng Nabi. Jadi Nabi itu ya darani bid'ah, tenang darani. Tapi masalahnya kira mirip Nabi. Tuduhan itu benar adanya lah. Saya itu masih apa tuduhan Nabi ketika di Taif. Nabi dengannya Illam yakun tiga ghadabun alayya fala ubali. Apa illam yakun tiga ghadabun alayya fala ubali. Gusti, masuk kalau diantemi wong kafir koyo ngeten asal jenengan boten murka sama saya ini enggak penting semua. Jadi Nabi ora ora rasane diantemi watu dina enggak ora rasane. Kalau itu tidak masalah bagi engkau ya Allah, tidak bukti ghadab engkau enggak masalah. Karena qurratu ainihi siridallah. Qurratu ainihi siridallah. Jadi tidak masalah. Dan kita harus seperti itu. Paling enggak niru entah 0,sekian%. Enggak misalnya aku ya ora rasane melarat, iki sakne Mas. Misale soben kowe gedeng aku sakne Mas. Ya dadal lah wis. Tak ngarah aku nyesal misale kowe kabeh gedeng aku. Blas. Karena pikiran saya gedeng ora ono pengaruh. Karena yang penting Allah itu tidak ghadab. Kecuali kowe gedeng mergo Allah ghadab. Wah itu masalah. Itu bukan karena kamu tapi karena ghadabnya Allah. Lani lha iku makome wa rasuluhu ahqqu ayyuduhu. Jadi penting orientasi kita ini ridho. Sehingga ketika Nabi disakiti itu senaro rasane itu enggak ada illam yakun bika ghadabun alayya falau. Jika engkau tidak marah sama saya di sini tidak masalah. Semangat terjadi makalah yang sufi-sufi ridho kamat rugi napa ridho kan apa? Matlubi. Ridane jenengan sing kula. Jadi zaman akhir dia ini ngambil duit penting, relasi penting, mitra penting. Ngomong ngono dina 24 jam ping pira yo. Sing wis kecelok kiai lah, ngomong ngono dina 24 jam ping pira. Terus ngomong sujud penting ping pira. Lha kok ben rekamannya diulang. Kok kowe ngrungokno? Wong HP pangeran. Pol kau. Di sini tinggi wong iki. Makanya ini kan dengan hidup kita ngalami banyak apa? Hijab. Banyak hijab itu sing kala innagum ar-rabbihim yauma idzin la mahjubun. Ketika Imam Syafi'i orang sing mahjubun fil akhirah mergo zaman itu ya napa mahjub. Makanya kula suwun, pokoke kula suwun jenengan mbah sekian detik sekian menit kowe kudu tahu sujud dan camkan bahwa itu kenangan terbaik Anda di dunia. Ya, kenangan terbaik Anda. Jadi nek sujud itu nikmat. Gusti ini identitas saya. Ini identitas saya. Tak urip-urip kuning dunia identitas terbaik saya juga pas. Kalau Nabi jadi Nabi mau apa tugas? Yang paling pokok ya jual berdasar kumpang di warobaka, pakabir itu ya sholat tersebut. Ketika ada wahyu berikutnya ya jual muzamil kumil laila illa qalila. Nah iso nyungkem sumeng nisfahu awing kusminhu qalila. Separuh wae kon ngurangi titik turune. Nabi wis jam separuh bengi iku cek salahno pangeran iki nang bagaya alamu annaka taqum adna min sulusil padahal sulusil 2/3. Nabi yang 2/3 cek salahno pangeran. Saiki kok bengi-bengi iku opo. Nak tukaran ambek bojo gremeng. Nak lagi rukun kelon ora tau bener. Padahal Nabi udah garwa jenenge Aisyah, wayahine garwane Nabi, iku turu ning ngarepe Nabi. Turu ning ngarepe Nabi. Tetep ditinggal salat Nabi malah jare kenangan Aisyah wong kok ngono. Aku iku Nabi pas salat turu ning ngarep. Ya Nabi tetep salat. Kowe dibojo kok Aisyah, ora mungkin nek ngoten. Maksudnya iki cerita ae, Jadi Aisyah bojone paling ayu, paling menarik iku kenangane sujud sampai Nabi saya kan jarak kamu turun dengan dua anak mutarito aku itu malang antara Nabi itu terus sampai aku sikil protes saya jadi di sepuro pengiran berani ngono barang laopo lah aku orang belas di sepuro orang ngono kondang tenan ngomong sekarwan di sepuro wae ngono kowe orang mesti di sepuro orang kondang ngawur iya kondang ngawur Mas aku itu kondang ngawur kula suwun terus mulane sujud loro malane ora cerita wali kok dadi imam masjid musibah ya wali dadi imam masjid jadi ada wong alim bareng sujud lali ki Mas wali mergo enjoy wah enjoy santrine kurang ajar kan mbah sampun mbah bar iku rapat di PHK
Mulane Imam Masjid iki ora usah wali teman-teman. Kok mergo nak nganti in sujude malah. Iki Nabi gak masalah sujud nganti tingkat 200 napa ayat. Kok Nabi wali sing makmum ya gak ada akibat apa. Nah saiki misale imame wali, makmume ora kan. Sama. Atau makmume wali, makmume ora iki sama. Zaman akhir wis bener, padha ra wali ini salat. Zaman. Jadi kelasnya ya Jabrul Badi bil Badi. Apa Jabrul Badi bil Badi. Saling melengkapi. Ya eling-eling, wae kula suwun nek nek kepengin muka sapa, dilatih. Pertama dilatih mbek akal. Ya wae misale dilatih mbek akal tak warai jalan dilatih mbek akal. Iku kudu iso, dipaksa iso. Meskipun sekian detik dipaksa iso. Iya. Nabi Adam kok lemah. Kok iso diutek, iso mikir, ya duwe syahwat, duwe karep, duwe motif. Padahal kok tanah. Ora ngono tanah iku iso sujud, iso duwe rasa. Wong Adam yo hakikate materi ini sange nomor. Saiki wong sing mari delok yo ora mripat, yo kersane pangeran. Sing iso krungu manusa yo mergo kersane pangeran. Bukti ana mripat nak muta yo ora ora. Ana kuping nak diparingi kopok yo ora ora. Berarti kabeh kersane pangeran. Lah nek kabeh kersane pangeran, berarti wis bumi waktu ya kabeh itu jujur. Akhirnya ketika mau ayat walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma gak kaget. Iya ya kabeh itu sujud ning pangeran. Wong pancen manusa ya kok wit, kok tanah dadi wit dadi mati. Dipaksa dilatih. Bayangno kowe dadi Nabi Adam, mesti orang pertama. Lah ya misalnya ke dadi Nabi Adam kan kamu tahu betul kalau materinya dari tanah. Karena dari Sengarang Susunul Hamidiyah, kalau dia ngaji kalian bangun dengan MTF. Kesalahan manusia adalah didikte hukum adat. Ya kesalahan terbesar manusia adalah didikte hukum adat. Andai kan si awalil amri, saya ulang lagi, andai kan si awalil amri, Munib tak kandani, Munib benda bulat ini, itu bisa jadi pitik budi. Ya terus pertingkrangan iso miber barang, iso selingkuh barang. Mesti Munib jawab, wah mokal barang ngono kok jadi kewan urip. Tapi ketika telur berkali-kali jadi pitik, kamu katakan enggak mokal. Ketika kamu mengatakan enggak mokal karena sering terjadi dan kamu lihat. Padahal ketika sering terjadi, Anda juga ada ikut menciptakan. Tetap saja meskipun sering terjadi, yang menciptakan Allah Subhanahu wa taala. Lah bedane apa ambek watu? Ya watu tenan. Watu iki iso ngetokno unta. Bedane apa ambek ndok iso ngetokno pitik? Cara wong sing wali tenan ya ora ana bedane cara Allah. Lah iku sing dibentekno Nabi Saleh ana watu iso ngetokno unta. Kok Nabi Saleh ora ora bedane ndok ambek watu. Lho tenan Nabi Saleh ku nabi. Lah iku malah nabi. Nah kowe dadi goblok mergo ndok dadi pitik bolak-balik, ra watu ngetokno unta ora tau. Terus darane ndok ku mungkin nak pitik ora apa nak watu. Lah kowe dadi goblok mergo apa ya aku tak. Ada. Lah Nabi Saleh ora goblok tetep darani mungkin. Mulane Nabi Saleh itu mujizat apa? Ketokno unta saka watu. Balik ra iso yakin iki. Balik ngomong ngene, kuwi iso bayang sepeda apa di dhuwit. Iso. Bayang ngono ra iso kok unta metu watu terus urip. Kayak iso bayang. Alhamdulillah. Ya rungokno ya. Nah. Lho tak warai tenan manut sampe. Bocah. Rungokno tenan. Lah syaraté Nabi Gus, iku ora oleh kena hijab. Nggih syaraté Nabi ku gak oleh kena hijab. Mulane Nabi itu menang ae. Dudono contoh-contoh mujizat. Nabi perang Khandaq kok ora gak mangan 3 dino. Masyhur. Wabe lesu. Sampai Jabir iku mulai mergo roh lesune Nabi. Jabir mulai kandha bojone. Mak, sampe nek diwedhus cilik iku sembel. Engkok Nabi wong 6 tak undang. Penting Nabi ku gak kelaparan liyane lah. Jadi kalau cara wong kan mikir aku apa mikir Tuhan kan. Mana munib barang itu. Singkat cerita, ini bukti bahwa Nabi gak didikte hukum adat. Saya ulang lagi, Nabi itu gak didikte hukum adat. Ya Nabi beda-beda karuan itu. Warang bojone Jabir wong wedok sekunane kuno mesti judes tak jamin. Ora kok mungkin apa? Mesti keliru. Angger bojo ora judes berarti idiot. Karena ndak ekspresif. Duwe karep rasa nyampekno kan berarti gak ekspresif. Pas judes yo anggap ekspresif kok. Kecewa bisa mengutarakan. Berarti pinter. Terus buang dari bojone Jabir ini.
Tapi kok nabi tenan mbek wong tem, jo sini-sini aku. Maksudnya di sini-sini aku kok nang ngajak wong akeh. Tenan wareng Jabir bisi nabi bisi itu sudah bisi. Semua riwayat mengatakan bisi. 6 loh nabi. Nabi orang muni langsung ya ahlal khutbah. Halumu ilayya, ayo Pak Inaja biron kotson ala kumtu aman. Ayo moro Jabir kata. Itu 300 orang, apa? Nabi ya santai wae. Karena Nabi enggak bisa dong didikte misalnya segorong kilo ora cukup gowong telong. Nabi enggak bisa didikte itu. Cara Nabi 1 kilo kanggo wong 10 ya biro datillah, kanggo wong 100 ya biro datillah, kanggo wong 1000 ya biro datillah. Dadi Nabi ra roh bedane 10 sampai 900. Tapi ora roh saking dhuwure makom. Santai Nabi santai wae. Ya malah ngomong ngene Jabir, ya bareng mulai masyhur bojone ngomong sini wong tak omongi wong. Pertama ngamuk, itu reaksi pertama ngamuk. Terus Jabir, wis tak omongin apa sih. Kono ape ngamuk nang. Nabi dengan santai. Terus aja buka iku nak ragu, bareng dibuka Nabi ya santai wae. Itu cukup dipahami. Karena Nabi ora roh bedane, kowe cukup wong 10 ya bismillah, wong 200 bismillah, wong 1000. Lah nek padha-padha bismillah bedane opo sak kilo mek sak pintal. Iku cara kanjingan. Lha iku jenenge kasem. Apa? Kasem. Nah, kita ini didikte adat wis kesuwen. Ana cerita nek Nabi ning perjalanan Tabuk. Kesulitan air padang pasir kaya. Nabi pas kesulitan kasih malah santai saja. Wong bingung kabeh Nabi. Bareng lha itu alama ini Nabi santai tangi terus. Ya santai. Dia ana sing nggo tipake banyu wonten ya. Jika icara iki banyu tak kendi iki. Nabi donga, wong sak Tabuk semelok para Tabuk iso ngombe kabeh Nabi ya santai. Karena Nabi tidak bisa didikte, nak banyu tak kendi ora cukup. Ora iso didikte. Cukup aja kok bibir nilai. Lah kowe kan makommu kedikte ta ora bisa betul. Ayo makommu kedikte to. Kedikte adat. Alhamdulillah orang mirip Nabi. Nah iki mau cerita, Nabi kowe iku beda. Mulane Nabi ku tuwen. Lho perang Badar itu wis gak babak. Musuhe iku 1000 gawa senjata. Musa 300 aja gawa. Pedang sitok kan wong lho perang pedange gentenan. Gak masuk akal. Tapi Nabi ya santai. Ketika sahabat itu takut ini tidak masuk akal ya Rasulullah. Yo nek ora karep pani perang ya mergo wedi aku tak ngadewe. Tapi ya santai. La asrujan nawal waqti. Ketika perang jual Nabi ya santai mau sholat. Itu dungo sing kontroversi. Nabi donga ya bener ngawon. Nabi dongane ya Allah, jika kelompok saya kau kalahkan, maka enggak ada lagi yang menyembah engkau. Malah ada cara Ma'ruf Amin, memangnya saya kafir kurek. Repot. Ilmu kok jadi fitnah. Repot. Zaman akhir wis repot. Repot. Umur kita agapi pernah ora opo juga. Cara kula sederhana, donya wae pangeran, sing ngatur donya pangeran. Nang kok gantung nang makhluk lha pernah. Kene tadi dijajal londo iso eksis. Ana PKI yo napa? Eksis. Tetep agama diurusi pangeran. Enggak masalah ana kondisi apapun. Kurang tope Uni Jogja. Gak iso dikte Azerbaijan Uzbekistan. Nyatane saiki malah dadi negara napa? Kalau itu sampai kalah di bangunnya ra diurus pangeran to. Sembrono ngomong. Maksudnya kula ora milih sapa-sapa biasa mawon. Cuma sing pangeran itu kudu sifate al-qawi, al-mudabbir, ar-razzaq. Otos kuno kok presiden iki ekonomi lemah. Memangnya presiden ar-razzaq. Moto Asmaul Husna do pelak. Nak moco tok ati apa ar-razzaq. Apa al-mudabbir. Wet iman. Oh, tak kandangane aneh. Nah iya, nah Allah Al-Mudabbir Ar-Razzaq liyane dunya mulai ibu, napa? Ya kita main cara cantik, mana ora tak kontil biasa wae, napa? Wah, kok tak bisa pilih aja kejogejogan. Ndine di selera kula ya di. Mak kalau mau hidayah nonton.
Terus ana contoh meneh sing nabi ku pancen ora roh bedane. Itu ora roh bedane. Ya mergo nabi ku beda. Beliau hubungannya dengan Allah itu tidak ada hijab apa? Tidak ada hijab. Makanya tenang wae. Gak tahu nabi takok 5 kaifa mergo malane donga-donga teng manaki Abdul Qadir itu termasuk itu kon ngilangi aina ben apa kaifa wa tamsil aini wal aini wal baini wa tamsil kaifi wal aini. Nah itu maksudnya kaifa itu ya kita hilangkan, aina juga kita hilangkan. Karena wali-wali itu ora beda. Kalau Anda tidak percaya keramatnya wali, misalnya contoh nabi saja, karena ulama warasatul itu ora beda. Tak didono nek misalnya contoh. Kanjeng Nabi ketika yang masjid khutbah. Ya khutbah tenan ono gedui. Ono gedui. Ya Rasulullah jenengan men khutbah ngandani barang apik iki ora penting iki wong kekeringan, men bakas ngamal apik ora penting. Penting iki lho wong kekeringan apik do kelaparan itu. Nabi ya rileks tetap khutbah. Makanya masyhur sahabat ada yang komentar, lam yasma itu Nabi enggak dengar, jika ada respon. Ada yang sahabat sami'a wa kariya. Nabi punya dengar tapi tidak berkenan, khutbah kok disomati. Tapi Nabi ya sesuk lah terus piye cung karep. Dia nyuwun udan iku ora penting, bakas HP iki pentingnya udan. Lah Nabi padahal itu pas musim Mekah wis ngono nek musim kemarau. Nabi ya santai itu. Dungo langsung udan. Karena Nabi ora ono hijab. Nak donga iki kudu wayahe dalu, wayahe jadi, ngono wayahe soleh aja. Iku ora ono ngono niku Nabi kok wayahe palak. Nabi wis liwati ku kabeh udan. Lah malaikat udan niku nak Nabi dawuh iku koyo instruksi wong atasane malaikat itu Kanjeng Nabi. Kepetuan Sayyidul Awalin wal Akhirin. Udan terus. Nganti Jumat berikutnya parane Nabi. Nabi udane urung leren terus. Saiki wong rusak ora perkara kekeringan tapi keben. Nabi santai, leren ya leren. Lah kowe gak istisqa. Mana kalau dia gini orang saya istisqa arah mati mereka konangan. Nambah izin ke malah ditambah apa? Oh 10 orang mati. Malah nang ngono ora apa-apa Gus Togo sing cangkem elek kan. Dekne kiye istisqa jen sawe obo. Malah lara meneh. Saya kiai ini semangat itu semua menyentuh wae. Lah kula nyatane rapati semangat, aku ora disawah. Tapi suatu saat nek sawah kobor ya diskop. Oh, ada kula mati. Mandi itu kan sekali gelem mati. Malah jarang. Ya tadi kalau cerita, makanya dengan hidup, nak uang orang para pengiran malah jadi karena alam ini menghijab kita. Nah, kalau gue misalnya kena hijab, aku nak mangan kok mesti waras. Oh, nak ramangan berarti lebih. Terus bayang no, nak mangan mesti waras. Gue mesti waras. Selalu cara ilmu tauhid jeblok. Wa may yakul fit afi au bil illah pada kufrun inta ahlil millah. Kok ngomong otomatis ning gone hubungan makhluk itu kafir nang cara ilmu tauhid. Meskipun warga Indonesia. Orang munafik itu tetap meskipun warga Indonesia. Tapi nak wis kewargaan ra ngambil status iku bener. Warga Indonesia bagus status. Wong Nabi udah selalu ngomong wong kafir ya kafir, kadang ya ahla Makkah ya Quraisy. Makanya Nabi udah selalu pakai istilah kafir. Jadi nggak istilah kafir itu berlebihan. Nabi nak pidato sering muni apa? Ya masyara Quraisy, ora selalu muni ya kufar. Ya kafir ora muni. Aneh-aneh. Padha ini cara aku padha. Kaya ngaji ben fair apa? Fair. Mana muni barang namam apa? Padahal layat kulul jannata nama. Tapi tak apa hati nih, tenang. Masih tak matur Kanjeng Nabi ini nanti betul sawi ngalor itu. Lah Kanjeng Nabi wapian Gus terang arah takok. Lah paham to ora? Nabi wapian. Enggak seperti itu Nabi itu. Tak jamin Nabi apa? Yo. Jamin. Jadi tak terang ya. Sehingga kabeh nabi ora tau takok nek pengen. Mergo ora ana napa ti. Mulane Nabi Musa ketika wal qima fi yaminika. Ya diceblokno ora kok. Masa bisa ini jadi ular ya kan.
Lah kowe tak kok amen ngono terus mbek pangeran kok kon mandi. Sampai kowe lah saiki sing sik melarat-melarat. Kan ning atimu mosok aku iso sugih. Mane kesampean ra iso sugih. Mergo kowe sik ana kaifa apa? Kaifa. Ya ora ning atimu ana kaifa. Ayo jawab. Piye carane? Ayo misale kowe tak dongakno di alfam sing atimu kaifa. Lha iku dadekno ra mandi. Pangeran takoki kaifa. Wara, kalau nek ora tau tak dongakno mergo atimu ono kae wara. Nabi ora, nabi kan unik hubungane mek pengenan unik. Wong tahu ya wis mayoran, wis maju sampean delok nang hayat sahabat ning ngene Mustad Ahmad. Mayoran niku wong ribuan. Nabi ku wedhus dibilang mesti tok. Nabi nawili ni diroan jen sing layani pasti utawa itu. Nawili ni diroan barang tak jenenge wedhus sikile mau papat muni mun telas. Umpama kowe muni iya iku tetep ana dira terus ila yaumil. Karena Nabi itu bisa menciptakan sesuatu yang tidak ada menjadi ada bismillah ya tentu Bapak. Bismillah. Jadi Nabi ku rileks. Coba sekarang wedhus iku songkok saiki ana ribuan songkok apa? Songkok ra ono. Makanan sekarang berjuta-juta ton ya songkok ra ono. Lah Nabi hubungane be pengiran ngerti. Tak kabeh donya songkok ora ono. Malah pikiran Nabi wedhus cilik lah wong 300 ya cukup. Wong kabeh ya bismillah. Ya santai wae. Ya ahlul qadad halumu fa inna jabiran qatan ala kum fa. Lah kowe tak kok kaifa. Walane kene iso wali perkara iki. Ya iki daftar wali yo. Dadi mbok ning KPU tak daftar ning KPU. KPU DKI bukan. Ya syaratnya mau ya syarat utamanya tauhid bener warga Indonesia, WNA, warga negara asing. Syarat utamanya apa? Tauhid bener warga Indonesia, tidak warga negara apa? Asing. KPU kewalian, mending dia ora roh ngono tak kok. Ini tauhidnya bener. Mana tauhidnya bener ora tak daftar wali dadi wali. Mulane kula suwun, kula nak maca ayat-ayat mukjizat ketonnya nak nabi ku benten. Nabi ku tuwe to, pol gitu. Modele piye? Hubungane be pangeran ku yo asik. Karena Ibrahim diobong yo semua. Ya pikirane dene terus geni ku hebate opo? Jadi anak kowe kan gak mosok diobong kok selamat. Wah ini orang bakat wali itu kaifai mah. Mana kipan itu di ilmu ini ramen mangan titi ewa. Jadi di antara dongane watom til. Jadi aina kaifai itu dihilangi. Thompson men dibuang loh. Malah juga pujian. Api-apian suara yang sekolah terus kampung. Seneng apa perainan bisa jadi aku ketemu sampean terus ya. Lumayan perai berapa bulan? 3. Alhamdulillah. Sombong. Walau saampa mengersakno sapa Allah hidayah tahum ing ngeki hidayah wong akeh lah jaman dene mengko sapa wong akeh ala hidayah ngatas. Wala gimana sadar. Falam ini mongko ra iman sapa wong. Fala takunana mongko jono sira Muhammad bin Al-Zaidin sing awak nang wong sing ora roh. Hidalika kelawan hukum mengkono-mengkono an-nawaha Bidalika bidalikal hukmi pada apa? Nak mereka ada iman di mati akhir. Bidalika dikaune iman di mati akhir. Semua tak ujuk-ujuk mulu. Semua domir di domir. Semua penting paham apa? Keliru orang fanatik domir keliru. Wong domir tertera wong, penting paham apa? Innama sajiba mesti nyembadani doa ka ing aja-aja asira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Allah dina wong akeh ya semuna kang tunggu sapa lagi. Bima atafahumin utama atafahumin kelan krungu sing dadi paham wa ibadah nang krungu sing gelem itibar gelem mikir titik lawal mau tate wong kafir sing ditrupana wong mati ayil kufaru kese wong kafir dadi mau tate mrene mboten kok mayit mboten wong kafir sing ditrupana wong mati mergo ora iso ngrespon kebenaran ayil kufaru kese wong kafir sabahan rupana sapa wa taala ing kufar lan al-mauta di ada misamai ing dalam podo-podo ora roh ora krungu, maksudnya ora krungu kebenaran. Wal maut tiap asu bakal nangekno rumel maut sapa Allah fil akhirati min akhirat. Suma ilaihi mongkono le maring Allah syaratan irfa unatin saunatin balana sapa ngene. Ayu rasuna dijadi balana sapa ngene. Fa'ijazi ya rumo kemana sapa Allah ing ngake to fa'ijazi mongko malah sapa Allah ngake. Ana ana kiai sing maca fa'ijazi ya anggape fa'li sabab nek maca fa'ijazi anggap fa'ifina. Sampeyan ra kaget biasa, tapi sampeyan ra tau mikir ngono. Alhamdulillah. Umume kiai mau coba fa'ijazi, fa'ijazi. Fa'ijazi sing gampang-gampang ya amalin kan gampang.
Lho kalau nganti saiki sinau nahu lho. Nganti saiki kula nu saking senenge Quran, nganti saniki jadi sinau nahu. Padahal nahu kula tanggo ngulane sampean wis susuk. Iku wis sinau. Wis susuk pol. Iku wis jadi. Mergi kula seneng aja napa. Wong-wong nahu iku ya kelebihan dhewe. Dadi memahami Quran iku saalim-alime wong-wong wali-wali sing jalur wali. Iku nak memahami Quran iku beda mek wong nahu. Nak wong nahu sing waras tenan ya maksudnya kaya Ibnu Hisam, kaya Ibnu Malik sing waras tenan, sing walim tenan. Mungkin unik tenan. Itu biasa kok, ra iso nahu takok Kanjeng Nabi, pancen dadi wali lewat jalur nahu. Kaya Bakhalil Bangkalan dadi wali kok jalur nahu. Jadi pancen wis bener-bener malakah mbek ilmune Quran iku. Malakah. Jadi wali jalur fikih ana Pak Abu Ishaq Asy'ari. Pertama ngipi ketemu Kanjeng Nabi mergo saking alime fikih. Sampai Nabi ngendikane kaya ngendikane ahli fikih. Al-qaulu ma qala Husain. Iwan fatwa fikih. Sampai saya Abu Ishaq Asy'ari sing ngarang kitab Al-Muhadzab. Sing wong salah alamat qala Ibnu Muhadzab dari Imam Nawawi itu keliru. Imam Nawawi itu sing nyarai Muhadzab. Muhadzab sing ngarang Abu Ishaq napa? Asy'ari. Cukup rapati terkenal sekolah Ibnu Muhadzab dari ngomong kolan Nawawi. Ini Nawawi itu syarikul Muhadzab, bukan pengarang Muhadzab. Kalau nggak ada sarai. Itu likur juz. Jadi terus untuk pirang tahun. Ini bicara. Muhadzab itu terang juz. Disarai itu likur juz. Oke mau coba urip neh mati neh. Orang kata mengenai kamu. Jadi orang kata mengenai apa kamu. Ini nak ngarang, wajan unik tenan. Apa ya? Analisisnya, mergo sekali salah tergede ini bisa gawe naive apa? Salah. Ya, apa gawe naive apa? Salah. Misalnya ini tak contoh lagi, ini ben roh nahu sama. Misalnya Ismasyur kan, Abdul Aswad Abdul Ali, itu ya umumnya ulama, dia yang sufi. Jadi kon ngarang, kon pamer itu rasa umumnya ulama, itu kon pamer, kon ngarang rasa. Khalifah pinter, Ziyad itu pinter, diprovokasi, ngerti apa? Diprovokasi. Tinggal cerita sono desa masyhur, moco bara'atu minallahi wa rasulihi lan nasi yaumil hajjil akbari terusnya annahu bari'um minal musyrikina wa rasulih. Dia oleh moco itu wa rasulih pakai kasroil lah. Terus dari wong desa itu, lah apa ibadah, menisan dadi wong abangan. Wong Allah mbek Rasulullah ra ngurus meneh mbek aku. Mergo nek warasulih di atas nominal musyrikin. Jadi annawa satuna Allah bariun ra urusan minal musyrikin sangka ngomong musyrik. Warasulih lan ya ora urusan sampe rasulih. Woi akhire apa ngamuk ora ngono, macane ora ngono. Macane warasuluh iku dadi mutadak sing khabare makdzub dadi dhisik ku. Wes akhire dikarang. Sebenarnya kan warasuluh bariun minal musyrik. Ana menang ngene iki kangkang kabeh lah sing ngaji kula kudu hati-hati. Cara kowe dadi ahli nahwu tebire wong-wong yo kasus. Saiki tak bedheki misal. Wong nahwu nyen pinter provokasi Gus, ben wong belajar. Tak angen-angen yo pinter maksudnya. Nak ana hamzah al, ambek hamzah istifham, paham nek masuk ku isif itu belajar. Otomen iku kan bedine macane panjang. Kaya al ana. Allahu adzina lakum. Maknane kan Allahu ana ta te Allahu adzina lakum. Am ala wahi taqhar. Sehingga kalau misalnya kayak takbir kok muji Allahu akbar berarti dadine hamzah istifham. Berarti maknane apakah Allah itu maha akbar? Ngoyo kafir halus to. Meskipun pangeran maklumi mergo gobe, paham ya? Gobe ku goblok paham. Tapi cara nak wong sepakat nak alif loro dipanjangno dadi istifham. Dadi al ana ana to sak iki. Paham ya? Fir'aun ketika iman kan malaikat Jibril al ana to saiki kowe iman waqat asaita qablu dhisik kurang ajar. Padha ketika ana wong mutuskan halal haram tanpa hukumnya pangeran Allah kan takon Allahu adzina lakum. Manane apakah Allah memberi mandat kowe ngomong halal haram? Sehingga orang-orang nahwu itu ya berjasa betul. Jika takbir mau tidak mau harus pendek. Allah. Harus takhfif. Allah. Karena sekali kamu manjakan am jadi istifham. Nah, Ibnu Hisam, Ibnu Malik, Bakhalil Bangkalan itu orang-orang yang sukses. Merovokasi orang seperti itu. Mulai jadi wali ini jalur nahwu. Dia ini ra kepengin nak takbir jadi kalam istifham.
Paham? Jadi mana aku daftar wali mulai kok naku oke. Tapi ono jalur cepet marah. Iku yo jalur. Luwih cepet. Tapi syaratnya sabar, terus bangga melaratmu. Iso. Oh, mau melarat di swarga kaya 500 tahun belum juga. Jadi kalau munik ke aku, swargane dicek munik 500 tahun. Nah, nganggo status melarat sampai juga. Pangeran kita nganggo status. Nah, nganggo status wong alim wong bodoh ya mbok. Ya, sampean karek delok statuse. Ukurane iki ora ro. Tapi kalau suwon tenan, ojo geman babake ngalim terus gak sinau. Kulo nganti sak niki cek sinau. Senajan terus minggu pisan. Karena tadi ada hal-hal yang memang bisa menjadi itu orang naku. Coba misalnya saya mursyid toreko. Dia hanya mengajarkan Allah Akbar, camkan di hatimu nak Allah Maha Besar. Tapi kalau kita orang yang tahu maknanya, gue ngecamno Allah Maha Besar tapi melafazkan Allahu Akbar. Didengar orang Arab, didengar orang yang paham kalimat ini menurut saya masalah besar. Karena itu menjadi istighfar. Padahal cara teori wali enggak boleh bikin kalimat sing muhimah, sing mari salah paham. Padahal dengan Anda memanjakan artinya menjadikan orang memaknai itu istighfar. Kriminal toh? Oh, kriminal. Enggak bisa. Kira iso dadi wali mau daftar mursyid enggak bisa. Kudu daftar wong naku barang. Daftar Bokhalil Bangkalan lah. Lan kula nganti saiki kula nate nerjemah Alfiyah. Kula dalu kula masuk wengi sinau muni. Nggak mau iling-ilingan. Sangat sekarang ya wali. Itu senenge lucu-lucunan. Ya kula aku kan yo wis iso lucu-lucunan ya. Maksudnya roh lama sing seru-serunan ya bodoh. Ternyata bakasan itu ulama iso provokasi. Efek salah makna itu dene iso provokasi. Terus ada ulama nakku yang jalur muqaddar. Iku yo luwih ekstrem. Ana lapat nek ra mbok muqaddarno kowe salah, neraka. Ngono oleh ngomong ya mbek ngamuk. Ya iku ning Fatihah. Fatihah ketika iya kana budi iku dhewe pangeran ta ae coba. Dhewe pangeran. Tapi nek Allah sing dawuh ning kowe, mosok Allah nyembah kowe. Maka yang kudira qabla dzalika qulu. Jadi kanjeng Nabi pas ketemu pangeran untuk wahyu diwari pangeran, "Ya Muhammad, qul." Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad, qul iya kana budu. Sehingga senajan untuk iya kana budu dawuh pangeran, tapi waran, apa? Waran. Berhubung waran berarti kawula ngendikan iku ning pangeran iya kana budu Gusti hanya kepada engkau kami menyembah. Ya iku ya dawuh pangeran. Tapi pangeran dawuh sing marahno ning kowe. Ora kok pangeran dawuh diarahno ning kowe. Lah nek pangeran dawuh diarahno ning kowe kan maknane dadi kasus. Iya ta ora? Lah wong nak kowe ku pinter, provokasi ngono iku pinter. Mesti pinter ana lapat sing gelem ra gelem kudu ana muqaddare. Terus dene nyontokno. Nyontokno sekian lapat sing wajib ana muqaddare. Terus wong maca mesti wedi kafir. Wah, kok. Ya mau iso provokasi. Dadi wong iku nak iso iki kafir. Gelem ra gelem iya lek mantur medal iya kana dudu kan maknane apa? Kepada engkau kami menyembah iku kan ya Quran dawuh sapa? Allah. Dawuh Allah. Tapi pas ayat iku banyak pangeran dari awal marai kanjeng Nabi kul ya Muhammad iya kana. Makanya ning tafsir Jalalain qulu iya kana budu. Wa qudira qulu qabla iya kana budu. Nah itu di bahasa Arab semuanya gitu. Makanya kayak negara wa amal ladzina kafaru misalnya terus amal ladzina swaddat wujuhum kan langsung akafartum ba'da ini fa yuqalu lahum akafar. Kan ada lafaz yuqalu yang dibuang. Adapun orang-orang sing iswaddat wujuhum itu gimana? Fa yuqalu lahum maka mereka akan diberi pertanyaan akafar. Lah terus muni iso nyontokno sekian puluh lafaz sing butuh takdir, butuh muqaddar. Yo kondang ten. Cuma modele ngono ben dintel terus kafir kowe narangane kafir. Iya non muslim jadi to ayo. Tahun ini mulai. Mak kula, lah ya kayak ngaten iki kan butuh ilmu balaghah. Sekarang wal mauta itu wong mati apa wong kafir sing ditermakno wong mati? Wong kafir. Misalnya wong mati tenan, lha apa wong mati dibakar wong mati malah kasus meneh. Montor. Wa qalu lan ngucap sapa ngakeh kufar Makkah ta tegese kafir Makkah. Pangeran padha wa qalu, temune kafir Imam Suyuti ha ya.
Jadi misalnya ke Banten, lu nanya di Quran ada kufar Mekah yang mufasir. Qurannya berdawuh wa qalu. Nah, belum aja beda. Wa qalu lan padha komentar sapa ngakeh kufar Mekah ta tegese kafir Mekah. Laula nuzila boyo diturun halan nuzila boyo diturun ali ngatasi kanjeng Nabi ku ayatun ayat mirabi sing pengiran kanjeng Nabi. Karena kau tiga jenis untung. Untane Nabi dinten soleh. Metu kok putih watu. Mergo Nabi soleh iku ora ora bedane ndok kabeh watu. Mergo cara Nabi soleh ndok metu pitik ya kertane pengiran. Watu ngetokno unta ya kertane. Lah wong sing darani mungkin yo ngawur, Gus. Wong darani ndok mesti dadi pitik iku mungkin. Nah apa dene melok gawe? Kan dia tetep ra melok gawe. Lah bisane apa mek unta sing metu kok watu padha-padha ra melok gawe. Berarti dene darani mungkin itu karena memberi kontribusi apa mergo mau delok? Delok. Lah ning tingkon wong delok pemain apa ora? Boten. Yo Dara. Lah iya wong trimo wong delok kok gawe hukum. Ning tingkon penonton ora berak gawe hukum. Wes waras kok itu. Mun bakal pakai terus. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna Allaha qadirun 'ala an yunzila ayatan walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa qalu lan padha ngucap sapa kabeh kufaru Makkah laulan sila bae diturunno ali ngatese Muhammad apa ayatun ayat mirobi sang pangerane Muhammad. Kal aso kana kotigo dene unta wal aso lan tongkat tongkate Nabi Musa wal mahidati lan rampatan ka langit sehingga ke zaman iki sinten Isa. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufari Makkah inna wa ta'ala wa qadirun ila sing kuwasa ala yunazila. Ento nurono sapa wa ta'ala bidas iki lan tasbih yunazila wa tafilan tafsir ala ayun zila. Ayatan ing ayat lima sing perkara tarahu kang padha jaluk sapa kufar. Tapi walakin aktsarahum tapi nek akeh kufar layan lamun ora ngerti sapa kufar. Ya mau orang ngerti itu misalnya tak jane anane langit bumi ya wis bukti kekuasaane Allah. Ora usah sing aneh-aneh. Maksud sing ora aneh iku ya kekuasaane Allah. Misalnya anane langit bumi nabi khalqis samawati napa wal ardi wa khilafil laili napa. Kabeh itu dadi ayat. Mane monggo wis pokoke barokah ngaji gak waras bareng ngono. Lah nggih wong kafir cek goblok ngenteni ayat itu misale unta metu ka watu ayate pangeran. Lah masih gawe watu wong kafir ya ora iso. Artinya anane watu wis ayate pangeran. Dadi kan aja aneh-aneh yo setengah. Tugale ono kiai alim wis keramat. Dadi wong alim wis keramat yo angel. Kepingin kiai ini iso mikir. Aneh-aneh. Wong alim ku yo angel. Banget mikir wangel, yo angel ngalim, manut iso mikir. Orang alim lho. Lan ana wali ditakok Mbah dina kali-kali ngetokno kramate iso mikir dhewe. Atoer ya kok mikir. Mane sing waras sampe mlebu ayat walakin aktsarahum la ya'lamun. Ana nuzula sak temene turune ayat ubala untuk bali mengatasi kufar diwujud dihala di Quran wajib berusaha kufar in jahaduha. Lamun ngingkari sapa kufar ing ayat. Terus bukti malah ngeten wa ma minta batin fil ardi lan ora ana te apa wae sing gemet ning bumi. Mutai ini dari gadun dari itu. Orang lama Ibrahim itu, silah itu kata sambung. Aneh Zaidah itu cara disiplin kalam Arab. Tapi nanti Quran ya oleh berdua. Orang terus ngapa Allah, wa ma dapat ini komen apa? Zaidah, oh santri Arab tuh. Orang apa lo min Zaidah tuh. Oh santri elek. Orang maksudnya orang ngono Zaidah cara disiplin. Ilmu nahwu. Nah, ilmu nahwu jan yo kadang yo kacau. Doroba zaitun amron. Amron jenenge budul ahluwiyan. Mergo ora unda iku musnad ila. Maf'ul bih halu budula. Lah terus misale budula bebuak tenan doroba zaitun yo wong tetakok. Ya mendung sapa men doroba wae. Ayo doroba ora ono sing di amron Pak. Lah yo amron budula ora usah rapopo. Mergo ora usah amron iku wis dadi kalam.
padha nganggure. Tapi kalau seneng diskusi ngoten lucu-lucunan. Tamsi kang tumako apa dabah fil ardi ing dalam bumi wala ta irenan ora barang sing miber ya tiru kang miber apa ta'ir fil hawa ing dalam angkasa. Bidana hai kelawan sayap lorone ta'ir illa umamun kecuali kabeh itu dadi umat, dadi komunitas. Amsaluk kan wis padhan sira kabeh. Mesti pengen anak ngenyak manusa. Nak kowe darani mukjizat iku barang sing iso dipikir. Lah saiki wong iso golek dhuwit mergo iso mikir. Lah nek manuk golek rezeki ra iso mikir. Kowe golek babon mergo iso ngrayu. Lah manuk ora pinter ngrayu kok babone akeh ae. Kowe pinter ngrayu rabi sitok wae abote ra karo. Mesti pengenan ngenyek. Iku yo ora iso mikir kok payu rabi, ya to. Iku ora iso mikir yo kok iso mangan. Mesti iku ya cukup dadi ayate pangeran, ora usah njaluk sing aneh-aneh. Ngerjaluk aneh-aneh berarti layak lamun, kok. Lan kula isin njaluk rahmat isin wis cukup. Ngene iki wis cukup. Jadi koyo kowe ngaji zaman akhir ana wong ngaji ku wong rahmat. Rahmat zaman ngene kok ana wong apa? Rahmat. Kita diri khalqiya ing dalem ngatur kejadiane kabeh wari jalan ikine kabeh wahwal jalan kelakuane kabeh tingkah-tingkah kabeh. Yo aneh. Mereka agak iso mikir. Manusia itu sering rapat tentang menjaga populasi manusia. Tapi manuk ora tau rapat terjaga populasinya. Manusia sering rapat nggo ketahanan pangan. Manuk ora usah rapat. Ya ta. Manusia sering rapat jaga perdamaian. Manuk wis gak. Ora usah rapat kok. Dadi intine pangeran ngene. Iku ya kabeh kersane. Tetep kabeh kersane. Ma farratna ora tau pepeko ingsun, ora tau tledor ingsun. Tarotna tegese ora tau ninggal ingsun di kitab ing dalam catatan. Misalnya Allah fil mahfuz tegese ing dalam mahfuz minisain sang perkara apa ae, min dari gadun dai. Mesti gak tahu ya, secara disiplin ke alam ora termasuk umdah, tapi ora oleh buang Quran kok buang. Falam naktubu mongko ora nulis ingsun, mongko dadi sebab ora nulis ingsun bu ingse. Ora ana critane barang kok ora terdokumen. Rasi kabeh terdokumentasi. Suma ila robbi mongko nuli maring pengarane kabeh. Usaruna den balana sapa wong kabeh. Payak dia mongko mutusna sapa apa. Utawa payak di mongko mutus sapa apa benarum antarane makhluk kabeh. Bahkan wayak tasso lan dadi ngisot sapa apa. Nah bawa istinaf ya wayak tasso lan ngisot sapa apa. Li jama'i maring wedhus sing ora ana sungune. Minal korna hisab mergo tau di sumbrok wedhus sing ana apa sungune. Sumaya kulo mongko nuli dawuh sapa wala kumane kewan kabeh kuwi soroban ana sira kabeh soroban kelemah. Waladina uta wong akeh kadhebu. Nangge kuno soroban sami kalian ayat napa? Yauma idzi yawaddul ladina kafaru wa asawur rasul law tusawwa bihimul ard. Jadi ketika orang kafir itu yakin rusak karena mereka di dunia kafir dan melihat kewan-kewan di kitab ternyata berakhir dengan bungu napa? Turoban iku wong kafir muni ya letani buntu napa? Turoba. Nggih nak tegene surat Nisa di istilah napa? Lautus sawwa bihimul ard. Bahwa mereka diratakan dengan tanah, artinya menjadi apa tuh? Turab. Waladina ta wong akeh kadhebu kang gorono sapa ladina bi ayatina ayat ingsun. Ayat Quran itu kete Quran. Utai wong sing gorono Quran iku sumun, iku minangka wis apa? Apa antimaiha sing ngrungokno ayatul Quran sima akobilen kelan krungu sing gelem nampa. Wa bukmun lan bisu. Manane bisu an itu disange ngomong fil haqi lan hak. Wong iku do bisu, nek ngomong barang hak ra iso, nek sira penting iso. Ya mau ngelem pangeran ra iso, ngelem sujud ra iso, nek ngelem dhuwit pinter. Repot. Ya ora apa-apa, kang ngelem dhuwit ra apa-apa, aku wis terus maklumi maklumi. Keseringane lho sing ngono ku misale lesane ra ngelem atine ya muni ngono bos. Bidul mati dalam pira-pira kedoliman ing dalem pira-pira kekufuran el kufur itu kekafiran. Manut sapane wong ya sak kang ngersano sapa Allah idzalau ing sabno ing man dil moko ing sabno sapa Allah ing man. Wa man sapane wong ya sak ngersano sapa Allah ing man hidayah tau ing nunjukno ing man. Ya kal moko gawe sapa Allah ing man ala sirate ing atas dalan tori dene dalan mustaqimin kan dicek e dini sami dikece aku. Pokoke langsung ini kalau cerita tentang jenengan, kalau nu demi damel makalah ayat mutasyabihat. Ini mungkin kenangan kula lah tentang hal ini karena saya teliti betul. Normalnya kitab-kitab tauhid, kitab ilmu kalam, nyontokno ayat mutasyabihat itu rakmu. Misalnya ya diwahi pokok apa? Dihim terus ditakwil kudratullah, pokok apa? Kudratihim.
Utawa misale wali tusna'a ala aini. Musa kita gawe iku nyeneng mripatku. Terus ditakwil tusna'a ala tufi. Manane ain itu apa? Saya jaga apa? Saya awasi, manane saya jaga. Karena Allah enggak mungkin punya ain yang kayak kita. Tapi sebetulnya ayat mutasyabih dalam disiplin ilmu itu paling bahaya itu di ranah fikih dan akidah. Saya ulang lagi, yang paling bahaya itu di ranah fikih dan akidah. Makanya kata Imam Asy'ari itu kita tidak akan selesai kecuali di ma'unatillah. Misalnya begini, kita ini kan ahli sunnah wal jamaah. Tapi sebetulnya nak nuruti mirip-miripan ayat itu mirip Jabariyah. Wong ayatnya jelas mayyasa illahu yuslimu wa mayyasa yaj'al ala siratim mustaqim. Enggak, kita juga tidak berkutik sama sekali. Kita untuk hidayah yang mergo masyiatullah, untuk sesat yang mergo masyiatullah. Kalau terlalu ayat seperti ini itu berarti yang paling benar Jabariyah. Tapi beberapa ayat misalnya watil kal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Kayak yang paling benar ya Qadariyah atau Mu'tazilah karena semua itu diisnadkan pada apa? Amal. Makanya kata Abdul Hasan Al-Asy'ari, Quran itu memang sama Allah ya semono iku. Maksudnya semono iku nak kowe saleh iku ngerti-ngerti dhewe. Nak ora saleh kono nang neraka ya ngono tok. Makanya ini penting saya ingatkan ke jenengan. Jenengan jangan pernah misalnya bangsa Indonesia nyomot ayat ini, yang ekstrem nyomot ayat ini. Wong ekstremis kan namanya nyomot ayat faqtulul musyrikin apa itu wajadtumuhum wa khuduhum. Wong liberal favorite la ikroha fiddin. Sing repot pacaran li ta'arufu. Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arufu. Supaya saling kenal. Makanya saya itu menekuni ilmu tafsir itu tidak sekedar, saya itu jarang sinau kitab tafsir resmi itu jarang. Saya justru sering sinau tafsiru ahli isyarah, ahli tasawuf sama ahli ilmu. Karena di situ kelihatan kualitas Quran sebenarnya bukan di disiplin tafsirnya, tapi di disiplin kesalehannya. Kalau tafsirnya kan kita selesai lah, satu kujimbrok, terus mulang wong budu-budu aman. Terus gawe majelis tafsir padahal dhewe terjem. Tapi nanti kalau kamu sudah ahlul ilm yang sudah wali atau daftar syekh, nanti kelihatan kualitas itu kelihatan. Misalnya ini Gus, kowe wali ning ngarepe pangeran nyalahno pangeran, sithik-sithik kersane jenengan, tentu tidak berani. Pasti di depan Allah kita sering robbana dzalamna. Tapi kowe wani ketika untuk hidayat muni zalika bi amali ya Allah, itu karena amal saya. Itu otomatis. Jadi makanya kata ulama-ulama wali, andai kan Anda di depan Allah, pasti rasa diwarai itu proporsional. Rasa diwarai wis proporsional. Misalnya aku ning ngarepe Allah, hak kowe kok iso ngalim, iso mulang nganggur iki. Mesti aku iki kersane jenengan. Tapi ketika misalnya tapi kalau salah bolak-balik dosa, kan gak mungkin aku muni kersane jenengan. Karena hubungan dengan Allah itu pasti idza dzikra wa wajilat qulubuhum. Ora keucap. Mesti ono khosyah. Lah khosyah akhire ra keucap isnadus syarri ilallah. Paham ya? Tapi mau kowe nak mulang tauhid yo khairihi wa syarrihi. Jadi itu masalah-masalah sing ra iso dijelasno secara ilmiah, tapi kowe nek dadi wali roh dhewe. Sampai Abdul Qasim Al-Junaidi ku nak ambek wong Jabariyah atau ahli sunnah sing mirip Jabariyah dari Abdul Qasim jadi atok kowe darane aku ra iman bang adat mazhab. Mergo hadmus syariah, napa hadmus. Sithik-sithik muni kersane Allah itu akan meruntuhkan syariat. Yes, kemudian ibu-ibu ini masuk lah dari masyhur dari Abdul Qasim Al-Junaidi. Misalnya kita minta kita bedhek. Kowe seneng misalnya ana mlebu neraka ya mergo kersane Allah, di swarga kersane Allah. Lalu husnul syariah di mana? Hayatus syariah. Makanya kata Abdul Qasim Al-Junaidi itu tidak bisa seperti itu. Nanti husnul syariah. Nah, itu sebetulnya yang dikatakan ulama-ulama mutasyabihat paling ekstrim itu di masalah akidah. Sampai orang kafir sendiri titik-titik lausa Allahumma asyrosna wala abauna wala harna. Jadi wong kafir lah nanti kandhani Nabi, ayo nang do iman. Jabe wong kafir, mau wong kersane yo iman, wong pancen pangeran nang kersane, dari kabeh kersane pangeran. Dadi nek ngomong ngono yo mirip. Ini kan masalah, makanya menurut saya
Lah iya nak ndelok ngene iki apik kowe seneng dhuwit lho timbang mikir ngene salah wis seneng dhuwit lagi tak mau tak nata mansur gitu. Bicara seneng dhuwit gitu ya abot. Sampai nanti lihat di Mutasabiyat di beberapa riwayat hadis. Kunna natanazak kalau aja apal teks kunna natazakaru kita ini saling mengingatkan. Yang diuhada ayatan wa yang diuhada ayatan. Satu nyomot ayat ini, satu nyomot ayat. Terus debat. Terus Fakhoro Ja'ale dan Nabi SAW mukmaron wajib. Nabi keluar dengan mukmaron wajib marah besar. Abiyada umirtum. Antat bibu kita bawah ba'dahu biba. Kelakuan kok ngono. Itu rak podo karo ngejur ayatnya Allah. Buat benerno be ayatnya Allah yang juga ayatnya Allah. Jadi Jabariyah sini nganggo dalil kabeh kersane pangeran. Sing Mu'tazilah nganggo dalil kabeh mergo amal. Ahli sunnah dari ini muni tengah-tengah, tapi prakteknya ya kadang nganan, kadang ngirim, jadi ini tengah-tengah. Oh, pemenang saya seminar ahli sunnah kadang sing teko ya rapati ahli sunnah. Ya tapi itu resiko. Resiko ngelola kebenaran adalah Allah itu punya keunikan. Yaitu Allah ngendikan ngelola kebenaran wa innalakum fil an'ami la'ibrah muslikum mimma fi udunihi min baini farti wa jamil labanan khalisan sa'al. Allah itu punya kemampuan mengeluarkan labanan khalisan, susu yang putih yang murni justru dikelola dari min baini fartin, kotoran itu yang najis, wa min darah juga. Nah, saya ingin misalnya sapi ora karwan ono kotorane ono darahe tapi bisa mengeluarkan susu. Mulane dadi wali ku mungkin. Di Indonesia itu banyak ekstremis, titik-titik Islami, syar'i, sing sitok amen abangan, rapati sholat. Lha iku yo kancamu kabeh maksudnya gitu. Lah iku dadi wali mergo tengah-tengah. Nah, tapi tengah-tengah kecepet. Ora tengah-tengah sing jogo keseimbangan. Tengah-tengah kecepet berarti apa to gimana? Turune tengah-tengah tapi faktore cepet. Makanya ini masalah susah. Mulane kula niku kadang-kadang gitu. Ono misale ono wong saleh coba seneng wong wedok asal gak zina. Coba seneng duwe asal dengan cara halal kula iki seneng. Ada ahwan wa aisar. Coba iki sik luwih ringan. Timbang coba kepikiran ilmu filsafat utawa ilmu akidah. Akhirnya luwih kok mesti korbane Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi dimaksud Nabi, aku paling khawatir umatku fitnatul Quran, fitnahul Quran. Yaiku wong ra bidange ngomong akhire ra karu. Mane termasuk fitnah iku kok wong kabeh ngomong Quran padahal gak bidang, akhire ra karu. Nah, itu terjadi waktu mane zaman Sayyidina Ali sampai dawuh juga Sayyidina Umar masyhur. Nang ngandani Ibnu Abbas iki nak debat mbek wong Khawarij aja nganggo ayat Quran, kok debat walakin hajuhum bisunnah nganggo sunnah Kanjeng Nabi fa innal Quran yahtamil wujuhan katsira. Quran itu milik bersama, jadi ada sekian wajah. Misalnya ekstremis pasti yang ngambil ayat-ayat perang. Misalnya liberal amen ayat-ayat la ikroha fiddin. Nah, sing kowe beling-beling amen dalil inna wa yaghfiru dzunuba jami'a. Ora atil khusus dalile kae iku wa inni la ghafarun, tapi liman taba wa amanah, isih wa amilah. Oh, cuma taba ono syarate. Jare sing beling-beling ora inna wa yaghfiru majal ora ono syarate. Ora usah pengeran. Lha iku apa yang diuhada wa yang diu. Bahkan tak hadis ada berarti kaul Allah. Wah kayak jalalan agar najala ya kaul Allah. Najala yo ayat kan kok bingung. Mane pentingnya ngaji nahwu. Itu najala padahal ayat itu makna. Najala ya kaul ta'ala gampang. Nah najala ayat. Kita ngaji rahat. Wong kula tangi turu wae iso ngono. Tapi ini penting ya. Makanya lah nanti kebenaran juga gitu. Misalnya Kanjeng Nabi sebagai manusia kepengen nunjukno ayat besar. Tapi efeknya nanti sama, yang mukmin darani mukjizat, yang kafir darani sihir. Tetap saja efeknya tidak dominan. Misalnya Nabi iso irsaqal qamar, iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Tapi ya wa yaro ayata yuridu wa yaqulu sifrun mustamir. Ketika ada kekuatan yang dahsyat, orang kafir bilang itu sihir. Orang iman, iku iman. Tapi kan yang ana pengaruh iki sebelum iku ya wis iman. Ya ta? Jadi ya wis
Lah terus piye surah piye? Memang balik seneng duwe, nah tuh apik seneng duwe. Memang mikir ngene iki malah. Aku ora ono ayat Jabariyah, ono ayat pengerane wong akeh mbok dhewe. Makanya kalau mboten tertarik. Saya itu dari undangan seminar Ulumul Quran, saya datang nggak sampai 2%. Saya itu pernah diundang di beberapa tempat. Dari 100% saya hanya datang 2%. Karena tadi Quran itu tidak baik di sisi terbuka, karena tidak semuanya berkompeten. Kalaupun berkompeten secara ilmu, kadang kesolehannya pas-pasan. Dan itu tidak boleh. Quran harus dibaca orang-orang soleh. Tidak boleh dibaca ada orang soleh. Nanti menjadi energi mereka. Termasuk yang didapat Nabi, saya prohul munafik, fayujadila bil mu'minin. Dibaca orang munafik, kemudian dipakai alat debat orang mukmin. Sama tak ceritani, ini kenangan saya. Makanya saya itu pengagum sama Tafsir Tobari. Kan Ibu Gus, nanti makalah saya di Sidogiri di akhir Ramadan tentang ayat mutasyabihah. Tapi sebelum itu sudah saya bikin makalah, jadi memang saya nekuni itu. Pangeran ngangkat, ono sing nganggur. Jadi tamu itu ya aku juga makalah. Karena saya itu ikhlas, ya enggak jenis ulama order. Tanpa itu pun saya pelajari. Kalau di Tafsir Tobari itu begini. Ini yang saya mohon semua yang belajar kitab tauhid harus berubah. Kitab tauhid itu kan kitab ilmu kalam maksud saya. Sering kan nerangkan mutasyabihat itu hanya ya dua, Ar-Rahmanu ala rasis. Oke, itu benar adanya, tapi masih kurang. Itu tidak sesuai riwayat. Yang sesuai riwayat itu mutasyabihat kejadiannya tidak seperti itu. Orang-orang Yahudi itu kan pinter-pinter. Karena pinter-pinter mereka punya standar. Yang dikatakan orang pinter itu kan punya standar, punya kriteria. Kayak muni misalnya kerja presiden yang tegak. Kau lah presiden kok krempeng, kok dia dewi gedut. Atau haka, dia krempeng milih sing. Kan tetap punya kriteria. Ada yang seneng yang merakyat, bagus. Ada yang seneng elit, karena ini global. Gak cukup, ilmu yang merakyat gak cukup ke dunia global. Dia sama menimu lah. Nah orang Yahudi itu punya standar, misalnya alif, mim, alif, lam, mim. Alif, lam, mim. Itu dianggap huruf hijaiyah yang pakai abjadun. Dengerin ya, pakai apa? Abjadun. Jika misalnya A berapa, lam berapa, mim berapa. Begitu juga hamim, ain, sin, qaf dan terus datang ke Muhammad, kamu kan sering cerita adanya kiamat. Oh ya, kiamat pasti datang. Mas, nek wani cerita kiamat mesti terjadi. Iku kudu roh taune kapan. Enggak baik secara akademik cerita mesti terjadi tapi ora tanggal. Akhirnya wong kafir sing wong kafir tau doa fatul muslimin mikir, yo Muhammad itu jebule ra mutu, wong cerita kok ora roh tanggal. Kayak kowe kan kepengin sugih, tapi ora roh tanggal. Lha kan gak mutu. Wong kepengin kok ora roh tanggal. Kayak Joko-Joko pengen rabi tapi ora roh kapane kan gak mutu. Nah, dia itu tasdik apa? Tasdik itu bikin orang mana? Si orang Nasrani datang, Muhammad. Si kita jika Isa itu kan ruhullah. Kan kita sendiri apa alqaha ila Maryama wa ruhum min. Sebagian di redaksi apa? Kalimat. Kalimat. Dari sekian redaksi. Apakah menurut kitab kamu bahwa Isa itu ruhullah wa kalimatu? Nabi jawabnya na'am, iya. Fakat guna idzan. Ya sudahlah kalau gitu sama dengan kita. Tapi bilang sama dengan kita dengan khayalnya mereka bahwa Isa adalah Roh Kudus dan di situ ada bersemayam Allah. Sehingga ayat-ayat itu jadi energi kemusyrikan mereka. Nah, yang ini jenenge fa'amal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha al-fitnati wa ibtigha ta'wil. Jadi zayghun di situ dari Imam Tobari itu memang kufrun. Kenapa kufrun? Karena ayat Quran yang sakral yang pasti ilat tauhid malah dadeno ilat tasyrik. Nah, tapi kelirunya kita dan kita ikut keliru semua. Menganggap itu polemik di internal Islam. Sehingga kita yang nakwil dianggap kholaf, sing dari rakrikan salah, sing takwid dari salah mesti bener. Padahal dari Imam Tobari itu tidak ada kaitannya kata. Kalau takwilnya kita, takwilnya ulama kita baik salah maupun kholaf itu kan takwil benar. Mau menghindari ono ayat sing sawangane nyerupakno Allah wek makhluk menjadi tidak. Mergo ono kepastian Allah mukhalafatun khawati sehingga ayat 2 pokok iki dia era kudratullah pokok kudratin. Dari Imam Tobari nak ngono iku wis mesti. Nak ngono iku wis mesti, tapi asbab nuzul ayat iku ora ngono. Maksudnya ora ngono iku jadi saiki cara aku ketok bener Imam Tobari sekarang coba.
Cari orang orientalis, pakar-pakar Islamologi, udah Islam tau orang kan? Mereka nyari Islam apa? Cari kelemahannya, termasuk ayat-ayat Masyiah. Gitu. Lah ya makanya ini ngaji. Jadi yang dikatakan kitab tauhid menurut saya itu sudah benar, cuma kurang. Kurang artinya itu belum mewakili semua kebenaran yang dikehendaki para ulama-ulama. Karena terus mutasyabihat lebih sulit lagi, mutasyabihat di fikih lebih sulit lagi. Karena fikih itu harian kita. Kenapa? Harian. Misalnya gini, tak beri contoh. Kalau tak beri contoh. Jangan kalau sujud umumnya kiai daerah sini atau santri-santri daerah sini semuanya. Kalau sujud kan 7 anggota. Jabah 1, yaden 2, rukbaten 2, kodamen 2. Umil itu anas juga ala tapati al-gumin al-jabah wal yaden wal rukbaten wal kodamen. Oke, kita benar. Aman. Pokoknya sujud dengan meletakkan 7 anggota, aman. Mutafak alaih sahnya. Oke, sepakat ya? Sah dan pasti sah. Tapi dari Imam Rafi'i ini, yo ra sujud itu penting bathuk nempel. Liyane iku ora penting. Ngrongkong-ngrongkong sithik ra apa. Dari Imam Rafi'i. Dan itu kitab Muharrar dikritik Imam Nawawi dalam kitab Minhajul Talibin Al-Asaf itu harus 7 anggota. Tapi Imam Rafi'i piye wong alim penggemare yo akeh. Imam Qalyubi dan banyak ulama yang membela Imam Rafi'i alasannya. Ning donga sujud itu sing ana sajadah lakawaji wa sam'i wa basari ora ana warubati wa qadami. Jadi sujud raiku sujud sam'i wa basari wa endah kabeh. Ora ana bakat warubati wa qadami. Ya tapi nak sujud kok ngene iki 7 anggota wis karwan susuk kan? Susuk ta ora? Rafi'i darani sah, mergo nek nyaranno sitok kok dadi itu kan susuk apa? Sah ya. Nawawi yo. Saya rasa ra kelas ini. Nah, energi fikih yang dari Quran itu ya seperti itu. Jika nyuwun sewu, Abu Hanifah dan Dawud Al-Dhuhri itu nyuwun sewu ceroboh sekali dalam menentukan hukum nikah. Sehingga syarat-syarat sing ketat cara Syafi'i ning Imam Abu Hanifah dan Dawud Al-Dhuhri rapat iket. Dalile wa ukhilla lakum ma wara'a dalikum. Angger gak iku yo halal. Wa angger gak iku sing haram-haram yo halal. Terus jadi perdebatan ulama. Cara Imam Syafi'i ketat. Ono wali, ono 2 saksi, terus wali dan yang dinikahkan tidak ada wahdohiro. Misalnya, ada bocah ayu, HP kok rabi. Bapak itu seneng banget, dia mantu mubalek. Paham ya? Bocah itu kicrat-kicrat, mereka gak milenial loh. Maksudnya, soalnya orang bang tadi. Nah, contoh mubalek tapi kan gak milenial. Gagap HP, gagap. Ini syaratnya apa? Betul walinya membolehkan. Ini enggak cukup, cara Imam Syafi'i. Harus perempuan tadi, misalnya Sri tadi, tidak punya adawah ghairah dengan bapaknya. Nah oleh mau kicrat-kicrat tenan, senajan to wali ini muslim, tetap tidak sah. Kalau baleni malih. Malah ning muin kan diterangno, wali bisa meleni mauliyahnya meskipun wali muslim, haitsula adawata bainahuma ghairah. Tidak ada musuhan sing ekstrim. Mutlak sekali dalam mazhab apa? Syafi'i. Karena Imam Syafi'i punya kaidah yuqtatu fil abdh ma la yuqtatu ghairah. Kalau bab urusan situ harus ikhtiar. Abu Hanifah walian. Wong potensi zina. Berhubung potensi sifat, pintu nikah sak gampang-gampang. Jadi teori dia wali. Ya, karena potensi sifat, maka nikah harus dipermudah. Nah, dia tapi pikirannya kamu. Bab iku kudu hati-hati, sembrono. Wong kok dikeloni Tuhan, kok turunane iki. Juga Imam Syafi'i ku ketat. Sing lanang kudu jelas, kudu kufu. Misalnya Syarifah ya kudu untuk Syarif. Misalnya ning kira-kira kudu untuk Gus wong alim, pokoke ana anake Mutoha ya kudu untuk mubalek lah. Nah, misalnya bapake mubalek wis mantu RT kan ya isin. Misalnya. Jadi Imam Syafi'i ora kok nyaratno rukun nikah tok nganti sak kapak-kapake di. Bahkan saking temene iku wong sing bapake Islam wis telu, musuh Islam debutan, lagi bapake tok Islam iku gak kufu. Pokoke jeli medhep. Jadi kok kangkang ini kan gue jalalan ngalor itu. Gue jalalan ngalor itu. Orang oleh besanan mbek wong sing nggawa kopi ora oleh. Gak level apa? Mergo kowe nggawa kopi kok disaingi wong nggawa kopi.
Paham? Jadi kalau anakmu bayar rabine angel untuk. Terus golek besan sing padha-padha gowo dalan ya. Ya mengane besan silai ben kuku. Ya ta tau wis tau ngaji ngoten mboten teng madzhab Syafi'i. Sampai ana kafa. Ada apa? Sama sing anak wedok-wedok iki kan bakal kafa kan calon mantu lanang kok. Jadi ngeri. Nah, itu karena nak delok ayat wa ukhilla lakum ma wara adzalikum. Koyo yo longgar asal gak ngono halal. Imam Syafi'i tetap ketat karena tadi ukhid apa? Yuqtatu bil abdo malaikatu bil ghairi. Mutasabihat paling angel itu sebenarnya halal. Nah, sekarang nyon sewu ketok benerin tafsir Tobari. Sekarang banyak Islamologi. Banyak peneliti-peneliti Islam. Ya lumayan nak sing saintis tentang hanya neliti sains malah bagus. Karena rata-rata arahnya ke tasdik, malah bener Al-Qur'an gitu. Nek sing penelitian ilmiah medis rata-rata kan malah bener Al-Qur'an. Tapi nak penelitian Islamologi. Oh, Quran itu antisosial. Bukti nopo? Ono ayat buat ribuan wong wedok kon mukul. Wah, itu anti apa jenenge kekerasan apa anti ham, berarti kekerasan dalam keluar. Padahal semua tafsir sepakat 2.000 edorban ghairu mubarrihin, mukul yang tidak menyakiti. Ya, tapi ayatnya kan 2.000. Mau terus diomongno nak Quran nanti apa? Ham. Sekarang terbukti enggak kalau mereka pakai ayat Quran untuk mendiskreditkan Islam? Terbukti. Makanya cara pikiran Imam Tobari, ibtihu al-fitnati yo ngene iki. Ora kok masalah ya dua gimana niku iku nek iku anggere wong yo ngono napa itu. Ya tak unggahno kelas yo, paham. Paham ya? Paham tenan ora? Nggih. Ya, matur nuwun. Lah iya, pepe ana ayat wa mayya sailah terus kowe mayya sailah terus dadi jabariyah ya aja. Wong ana ayat watil kal jannatul lati uridumuha ya bima kuntum ta'malun. Ya sering ana jazaam bima kanu ya malun. Nang kon terus iki yaksibun ya balun kan bolak-balik itu kan iki partai Mu'tazilah, ini partai Jabariyah. Lah ahli sunah jare ning tengah-tengah. Iku ahli sunah dhisik ning tengah-tengah iku mergo tetep. Saiki kan ahli sunah kecepit. Teror sana, teror sini. Ini akhirnya dia format. Formatnya itu yang mendengar sana, mendengar sini. Padahal syarat kebenaran itu oleh kebenaran kok mendengar sana, kebenaran itu berdiri sendiri. Malah nekunu qawamin lillah syuhada bil qisti. Qawamin itu berdiri. Kebenaran kok nampung sana, itu jenenge politikus, Pak. Kebenaran ora ngono iku, Pak. Paham? Ngaji kok dengar sana, ora iku. Ya tapi itu sudah fitnah, apa omong ngono ae. Jadi jenis kebenaran itu kiamuhu binafsi qawamin itu berdiri. Ya jelas ya. Jadi ini dilatih dan sampean ngerti. Terus yang ada di ilmu tauhid itu sudah benar. Cuma tak elingno, sebetulnya awal-awal asbabun nuzul itu tidak gitu. Jadi wong Yahudi dengan disiplin Yahudinya itu mendiskreditkan Nabi. Mas itu menamuni ono kiamat kok ora tau cerita. Itu secara akademik tidak baik. Nah, akhirnya wong Islam sing lemah atau Yahudi, karwan Yahudi Nasrani nyorahi. Mane pangeran bolak-balik bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lam yatihim ta'wilu. Maknane wong mereka pasti mendustakan kiamat pancen urung terjadi. Jajal sok ben wis pas terjadi sok ben latarabunal jadi. Lan iki rasa mlebu iku. Paham ya? Sing Nasrani enggak, Nasrani takok Muhammad menurut kamu Isa itu gimana? Saya baca di kitab kamu betul, Isa itu ruhullah wa kalimatuh. Ya, Nabi jawab iya memang ayatnya apa? Alqaha ila maryama wa ruhum minna. Nah terus fahasbuna idzan, baguslah kalau gitu sama dengan kita. Terus mulai, jadi mau diterangkan sak terus ya terus mulai. Maksudnya mulai ternyata Quran Muhammad mendukung Trinitas loh. Disimpul-simpul dhewe apa? Lha iku jeneng ibtihu al-fitnati wa ibtihu al-ta'wili. Dadi nganalisis Quran tapi malah dadi perkara. Lha iku sampai. Iku mesti zikr apa? Nah, yang jenis ini kata Rasulullah, jika kamu ketemu orang yang jenis ini, faulai kalladzina samahum wa fahdaruhum, maka orang jenis ini harus kamu hindari.
Oke, itu yang internal, yang eksternal ya, hubungan kita dengan non-muslim. Lalu kita sebagai muslim tentu punya musuh-musuh dalam Islam sendiri, dalam dialek fikih, dalam dialek akidah. Ya wes akhirnya kita ngalami yang seperti ini. Dari Islam-Islam yang moderat, senengane dalil famahilil kafirin amilum ruwaida. Jadi orang-orang kafir pun harus kita beri jeda dong biar berpikir. Sing kita amin dalil faktulul musyrikin. Harus ngomong fikih gak musyrik ku ono kafir ono macam-macam, ono ahli kitab, ono muslim. Ono sing duwe kitab samawi, ono sing subhatul kitab. Subhatul ono sofi a, nasamiro, majusi. Semuanya praiso tak jamin. Maksudnya yang delok ngono wis, ra kita kono mukar nakir. Tapi ini ilmu. Kayak kalau suwun sementing ojo sampai yang diuhada wa yang diu. Nabi terus kok abihada umirtum antadribu kita bahwa ba'dahu. Apakah seperti ini? Quran kamu benturkan dengan Quran. Nah, kalau sampean tanya saya, lalu solusinya gimana? Ya solusinya tadi. Kowe iku dhe khosyah sik, dhe wedi pangeran sik, duwe saleh sik. Engko ora ketara. Misalnya gini. Saya kan punya kitab wali-wali sing alim. Nah, wali alim saya tidak tertarik karena itu enggak. Maksudnya wali tapi alim. Iku nak maca Quran ngene tak warai iki. Kowe bebo insyaallah senang iso tenan ra mungkin. Bebo lah. Nak maca ngene iki. Sufyan bin Uyainah itu kan gurunya Imam Syafi'i. Jadi yo alim alama yo wali. Imam Baqi itu ya gurunya Imam Syafi'i, yo alim alama yo wali. Nak maca Quran ngene. Wa alamu misalnya annama amwalukum wa auladukum fitnah. Dunya mbek anak fitnah. Ya Allah, nastaghfiruka ya Allah, nahnu nastaghfiruka min. Kok malah kula kepengin akeh. Wong karuan dunya fitnah kok kepengin akeh. Berarti ngekeh-ngekehno fitnah. Memuangi. Nah, kowe kan gak fitnah secara kosakata gini. Iku ning seminar Quran kok seminarno. Mulane kula nekani acara Quran yo mung 2%. Guling-gilingan nek aku ora sombong. Tapi kon terus yo mau Quran lho di seminarno. Quran gua khosyah sampai pangeran. Jadi nak kan fitnah, secara kosakata maknanya begini. Secara istimal dikuwaji. Secara hermeneutika. Ibu pinter barang ibu sing takok ibu pinter narasumber ibu pinter kok terjos. Nah, ruang kayak ini harus kita akui penting untuk diskusi. Nyatane nek ora ngono ya ilmu Quran mati tenan. Tapi ku mbok turuti dadi istilah tenan. Nah, terus nanti orang yang sama Gus terus mau ayat ngene. Wa anfiqu mimma razaqnakum nangis. Gusti, kulon ku izin dadi wong melarat. Akhire iso nglakoni kitab infak. Gara-gara kiri Gusti, kula ora iso nglakoni kitab napa? Infak. Jadi mereka itu orang-orang yang sosial. Jadi ora kaya kowe melarat go rumah misalnya. Terus golek dalil fadhailul fakri. Orang ngono wong dhisik misale mau ayat wa anfiqu nangis. Gusti gara-gara melarat kula ora iso infak. Tapi kok maca wa amwa apa innama amalukum mauladukum fitnah. Gusti wong dunya iku mari fitnah kok kula kepengin duwe dunya. Berarti aku pengen duwe fitnah. Paham maksud? Jadi anaknya maca Quran nangis. Jadi itu dimaksud Allahu nazzala ahsanal hadisi kitabam mutasyabihan matan yang mesti taqsairu min hujuludul ladzina khashawna rabbahum. Maca wis begidik nangis. Orang ini di seminar ngomong. Ya, jadi Quran itu harus dianalisis secara hermeneutika, sosiologi, dan politik. Sing ngono ya mandok-mandok. Orang ngono iku, maksudnya iku ya ngono iku ya oleh tapi orang ngono iku. Mesti oleh ra kepiye. Kowe nek menawa wae itu. Nah tapi ke anti seminar yo dosa. Wong Quran digawa munif sing kumul-kumul yo ora mlaku. Lah sing ora tau seminar malah Quran dadi jimat. Waqiah katiate. Rezeki. Raat mare wong mati. Padha sini dadi. Nanti kita milih di sini. Zaman akhir ini kita milih. Ayo milih seminar apa milih jimat? Jalalan. Ya sudah jalalan ya. Jalalan ya. Pinter zaman apa? Bila jalalan. Jadi wong dhisik Gus anak maca Quran cek pinter. Kula macane nangis. Makanya saya bilang, saya berkali-kali bilang. Ngaji Quran itu nak iso ya oke lah pakai tafsir resmi, tapi sebetulnya ulama-ulama kayak Sufyan bin Uyainah itu nak maca Quran itu gampang. Abdul Qasim Al-Junaidi nak maca Quran ya aja Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbika radiyatan mardiyatan quli fi ibadi wa quli
Dari beliau, aku gak apa-apa kok mlebu neraka lah ora apa-apa. Sing penting pas Allah ketemu aku ngundang aku ya abdi kawula ingsun. Aku diakoni dadi kawula wis luwih seneng. Bar iku neraka ora apa. Sing penting diakoni dadi kawulane Allah. Jadi kualitas ya abdi itu kualitas jambaan. Mergo Allah pertama khitab Allah kepada manusia adalah fadkhuli fi ibadi. Kamu harus masuk berstatus hamba. Hati hamba iku gak ngatur pangeran, anane percaya pangeran. Lah kowe saiki seneng ngatur dunya mikir dunya. Iku hati hamba ta penguasa. Takok. Takokan ngono iku lho. Penguasa. Ayo kelakuane penguasa apa hamba? Penguasa. Tobat. Aku seneng model-model. Kaya iso nyimpul lho. Gaya deh. Sehingga Kanjeng Nabi saking hambane merasa hamba. Dikon istighfar yo ora kersa. Wong agamane pangeran kok ora diurus pangeran. Ning dinggon jenenge hamba gak usut. Mulane aku kon milih pangeran dadi malaikat Rasulullah, dadi raja sing rasul apa abdan nabiyya. Terus fa asyara ilayya Jibril antawadhu ya Muhammad kowe sing tawadhu. Kon dadi raja, penguasa sing dadi rasul apa abdan nabiyya. Padahal kalau nabi jadi raja bisa menguasai Mekah, li'ilai kalimatillah. Cara kowe dadi kan ngono, cara kowe lho. Tapi nyatane Jibril marah beri syarat antawadhu ya Muhammad kowe sing tawadhu. Faktartu anakuna abdan nabiyya. Hanya abdan itu ya serapati ngatur. Akhirnya Nabi PK Bundut yakin agama itu terus pengira. Abu Bakar ya gitu, Umar ya gitu. Sampai Umar nak kon mikir khalifah penggantinya jenengan sinten. Maksud tempi. Mungkin agama pun tidak ditinggal jenengan. Wah agama ini pengira. Mesti terus pengira. Umar mati ra masalah. Tuh kok deh. Nah ini kan penting karena mengesahkan status abdan apa? Lho kula sebagai manusia kadang nggih mikir misalnya nasib anak kula, putu kula kadang ya mikir, tapi ngereling anak-anakku ya Abdullah, putu-putuku ya Ibadullah. Kaulane pangeran kok jurus sing duwe. Jurus kowe wis mati. Lah malane kualitas fadkhuli fi ibadi. Ini kita benahi dulu. Apakah kita sudah berstatus ubudiyah? Lho enggak jadi kawula ora gelem kok malah seminar dadi narasumber Quran. Terus ngomong ra karo-karuan. Jadi Quran itu dianalisis dari berbagai aspek. Mas aspek apa kono sak ngene. Mana kula niku ini pilihan saya. Saya dari acara itu datang hanya 2%. Kalau kita anti ya agak baik karena Quran harus ada yang ngurus. Karena tadi yang enggak datang juga enggak lebih baik karena jadi jimat tadi. Tapi misalnya ke seminar terus gak duwe khosyah terjadi apa nasibnya Quran. Wong Quran itu disifati Allah taksairu min hujuludul ladina yakhshawna rabbahum. Jadi sing diwaca Imam Baqi ketika fitnah. Ya Allah Gusti wong dunya ku fitnah kula kok kepengin tambah kathah. Berarti padha karo nambahi fitnah nuwangi. Engko bareng ana ayat wa antiku nangis meneh Gusti gara-gara kere ra iso infak nangis meneh. Apa kan ora? Ayat itu dinyang. Napa? Dinyang. Oh fitnah kanggo wong sing ora ngalim sing ra iso tasarruf. Nah kita iso. Mesti lho. Akeh ora sing lakoni ngono. Pokoke ora tau kena kesalahan, lho. Alet terus. Oh, alem ngelet terus. Ora ngene iku Quran ora kena diwaca ngono. Ya wis dimaksud wa idza qiyat alaihim ayatuhu. Anak mbok waca sembarangan yo zadat mungkos watan. Tambah napa? Jadi misalnya kalau mau ayat ini, Maya Sayyidullah Yudlil terus dungo yang mukallibal qulub sampai qalbi. Ala dini karena kita yang gawa sawil lah ora ana jaminan husnul khotimah. Jadi mau ayat ini ora kok terus wah ini mendukung Jabariyah. Kalau ngono, justru mau ayat ini langsung nangis ya mukallibal qulub sampai qalbi. Ala dini masyhur kan nyati ketika baca ayat ini dungo yang mukallibal qulub sampai qalbi sampai wong takok ya Rasulullah jenengan bisa dungo ngono. Wong wakal bil mukmin bina asbu ini min asabiir rahman. Terus sahabat kabeh donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Artinya kabeh ayat Quran dadekno khosyah, ora dadekno kuat-kuatan, napa? Ora dadekno apa? Comot sana, comot. Justru kowe ngerti nek Allah sing maringi hidayah, Allah pula sing nyesatno. Berarti urip kita tergantung Allah. Donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini.
Lah ketika maca ayat watil kal jannatul lati uritumuha bima kuntum ta'malun ya terus bangga alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusul rabbina bil haq. Lah iku sing Al-Qur'an seperti itu sing dimaksud Allah nazala ahsanal hadisi kitab mutasyabiyah matanya dan taqsairu min wujudil ladzina yakhshawna rabbahum. Mun kula terus nanya. Ya dadi iki ora ayat Jabariyah ya, ayat Qasyah. Napa? Ayat apa? Ayat. Ngono kowe partai-partai nang Jabariyah iku. Terus kowe sok bener ning tengah. Tengahmu kecepet lagi. Ya almu kang gawe sapa wae manana sirate ning ati dalan tori ten iki dalan mustaqim ning cek dinal Islam iki agama Islam. Kul ngucap sira Muhammad ya Muhammad li ahli Makkah tamare penduduk Mekah aro aitum akhirun. Nyerita ana sira kabeh ning ingsun inata lamun teko sira kabeh apa azabu ajane wa fitin yang ngendung. Awata totoh misra kabeh pak satu kiamat, kiamat itu di kiamat al mustamilatu kang mengkum ku ali ala azab berdasarkan kelan spontan. Kelawan ngagetno akhir apa ana ing liyane Allah tatuna donga sira kabeh. Lah mesti ora. Dalam keadaan darurat mesti sing mbok ini kok. Ingkun tuh lamun ana sira kabeh iso dikina bener. Kabeh di anal asnama ing dalam sak temene pira-pira berhala misale. Biasane ora kudu asnam apa iku tanpa manfaat apa sambung sira kabeh. Fatuha moko donga sira kabeh ing asnam. Baliau bali ngawasaratan nang ora kok nyane Allah tatuna donga sira kabeh. Disadai ing masalah sing bahaya, sing prahara. Fayaksifu mongko buka sapa Allah, ay Allah iki sapa. Manane buka mak ing perkara tatuna kang donga sira kabeh limaring Allah nuruti. Ayaksifu ento buka sapa wong mangkum sira kabeh minat duri utawa minat duri sing bahaya wana hasbatan ento. Tapi ya insya Allah men kersa sapa Allah, kasfahu ing buka mata tuna. Ya Allah buka ya nang ngersakno ora ya ora. Ya justru karena kabeh masyiatullah anane kita sungkeman ning Allah mergo nahnu biadillah ora kok terus kabeh kersane Allah lha gunane apa amal PKI iki berarti senane kok takok sing lha iya kabeh kersane Allah lha apa ngamal PKI terus kok tau muni ngene yo kabeh terserah manusa terus pengiran ora gunane kabeh terserah manusa iku berarti kalam Allah sing dadi energi kefujuran paham kalam Allah dadi energi apa kefujuran iku fasik iku jenis zehun apa zehun nah mestinya manusa kan gak kabeh kersane Allah terus sungkeman ning Allah njaluk untuk hidayah. Kabeh manusa untuk ajak mergo kelakuane manusa. Ya ana apike ben kesane zalim ora diisnatno ning Allah, tapi teng diri kita sendiri. Jenenge Rabbana dzalamna. Lah iku jenenge saleh tenan. Labanan khalidan sahikal lisan. Mulane cara kula Gus, ilmu kalam iki diulangno nggo syarat. Tapi ojo diimani, nek diamani mau. Jabariyah dikai ayat, Qadariyah dikai. Lah saiki ahli sunah kentekan ayat. Terus dipek Jabariyah, dipek Qadariyah. Bareng nek tengah-tengah kan yo bingung. Malah kabeh. Lah malah ngel kabeh. Ya tapi diulangno. Wong ilmu, napa? Ilmu. Iki serasa dijero-jero wong ngaji. Oh, ngaji bab kafaah. Sing go jalalen ora kufu mek sing ra nggawa. Berarti sing jenggot ora kufu mek apa? Amune terus nang. Bal ya bali ngawataratan la ghira ora kok liana wa tatuna fayak sifu insa wa tan tona di sira kabeh tatrukuna dicela di sira kabeh mak perkara tusriku nakang musyrikna sira kabeh mau setena wa minal asna. Berhubung kita li fala tatuna mongko ora dungo sira kabeh ing mati sira malah